Kasih 5 miliar yang bisa menunjukkan Yesus utusan Allah. Saya tantang siapa yang bisa menunjukkan ayat Yesus utusan Allah. Yesus bukan utusan. Bingung-bingung. Bingung-bingung. Makanya Allah ketika menerangkan Isa itu tidak Tuhan, itu Allah sederhana cara ngendikan. كانا يأكلان الطعام ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة كانا يأكلان الطعام. Artinya kalau Isa itu tidak mangan ya lemes. Nak keluarga ya kudu ngising. Lah terus mbok sembah itu terus piye? Jadi gak kebayang seorang Tuhan kemudian kalau gak makan tuh lemes. Berarti statusnya Isa apa? Orang yang lemes kalau tidak makan. Terus kamu Tuhan kan? Aneh gak? Dan itu didawuhkan juga oleh Rasulullah SAW. طوبى لمن آمن بي ولم يرني. Yang hebat tuh imannya orang yang enggak melihat saya. Makanya masyhur itu malaikat ditanya Allah, siapa imannya yang paling kuat? Ya kita, karena melihat engkau langsung ya Allah. Para nabi. Terus tapi yang dari sekian pertanyaan itu jawab sama, yang paling ajaib adalah umat-umat Muhammad di akhir zaman, nggak menangi nabinya, juga nggak pernah lihat surga neraka, tapi iman sama saya. Dan mereka punya cara untuk imannya ini berkualitas sama dengan kamu para malaikat. Ya diantaranya dengan cara logika tadi yang saya utarakan tadi. أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون. Kalau alam raya ini wujud, maka penyebabnya harus sesuatu yang wujud. Masa sesuatu yang nggak wujud menyebabkan yang wujud? Kalau angka 10 ada, 1 juta ada, pasti dimulai angka 1. Makanya نسبة اثنين والأربعة إلى ما لا نهاية لها, itu semuanya نسبة الفرع إلى الأصل. Semua angka berapapun jumlahnya itu بالنسبة إلى الواحد adalah نسبة الفرع إلى الأصل. Itu cara-cara, makanya tadi kajian ilmu itu tidak ada habis-habis. Makanya perasaan saya itu kemungkinan orang Islam jadi ateis itu kecil, Pak Fathullah. Saya punya kitab, ini saya ulang lagi, kitab calon wali. Kenapa saya sering cerita wali? Kalau di kampus itu kan orang inginnya ya jadi dekan, jadi rektor, atau jadi menteri lah kira-kira gitu. Kalau di pesantren orang itu cita-citanya satu, ingin jadi wali. Ya supaya majelis ini barokah, saya tidak perlu cerita dunia kampus. Kalau cerita kan corong jongu ya segoro lah. Bongso keinginan gitu kan tidak selera saya, juga ada dunia saya. Supaya sampean dapat ilmu ya saya cerita dunia. Itu kitab, saya punya kitab, kitab calon wali lah kira-kira, atau wali sudah wali top. Namanya kitab Tasbitul Fuad, karangannya Sayyid Abdul Haddad. Itu beliau cerita, di antara ceritanya itu unik. Kata beliau begini, saya itu tidak khawatir orang Islam jadi murtad, apalagi jadi ateis. Karena kalimat لا إله إلا الله itu سهلة قريبة, kalimat yang mudah sekali. Sehingga saya tidak khawatir orang Islam yang ketemu orang ateis, ketemu orang macam-macam, asal diajari kalimat ini secara benar. Terus beliau cerita, yang saya takut tuh mereka masalah perempuan dan harta. Kalau iman kayaknya enggak. Singkat cerita, yaitu di kitab seperti itu. Singkat cerita, saya ketemu banyak orang yang kuliah di McGill atau kuliah di Amerika, di Jerman, mungkin di Norwegia, di mana-mana, di Australia, dan ketemu teman-teman yang di Korea Selatan juga. Mereka itu orang kebanyakan yang nyuwun sewu nggak keluarga kiai, tapi mereka nggak ada yang nggak tetap iman. Ketika saya tanya, kenapa Anda tetap iman? Padahal ada beberapa negara yang lebih stabil, lebih makmur dibanding negara yang mengklaim sebagai negara Islam. Itu cara berpikir ya sederhana. Enggak lah Gus, kayaknya kok Tuhan kok ada tanggal lahirnya, enggak lah kayaknya yang namanya Tuhan tuh ya awal lah. Masa pencipta langit bumi dituhani orang yang lahirnya di bumi, kayak enggak lah kayaknya. Jadi ya berpikir sederhana. Padahal ya kurang ajarnya Masya Allah. Anak ini ya dugem ya macam-macam, tapi kalau ditanya disuruh yang lain enggak mau dia. Enggak lah kayaknya yang benar tetap Islam. Karena kalimat ini, yaitu tadi eksistensi Tuhan tadi, eksistensi Allah itu لا إله إلا الله itu كلمة سهلة، كلمة قريبة, kalimah yang begitu mudah difahami. Kenapa mudah difahami? Misalnya kita ngaji, Tuhan itu siapa? Yang menciptakan langit dan bumi. Dengan misalnya perbandingan Tuhan itu siapa? Yang lahir di bumi tahun sekian. Enak mana cara kita menerima itu? Kan keren yang menciptakan langit dan bumi. Tuhan itu siapa? Yang ada sebelum langit dan bumi. Dengan misalnya Tuhan adalah yang lahir di bumi. Keren mana ya? Nah, bayangkan kalau kita punya Tuhan Fir'aun. Sudah mati jadi tontonan kan, terus wah, gak keren maksudnya punya Tuhan kok seperti itu ini. Nah, ini yang katanya Syekh Abdul Haddad, kalimat ini sahlatun qaribah. Sehingga kalimat ini pula yang kita dilatih, la ilaha illallah kalimatu haqqin 'alaiha nahya wa 'alaiha namut wa 'alaiha nub'ats atau wa biha nub'atsu insyaallah ta'ala minal aminin. Nah, saya sebetulnya tadi datang tuh tidak ingin menjelaskan ini, tapi tadi kata Pak Fathul Wahid, ilmu itu kalau dikaji tambah hari tambah mudah, karena perangkat untuk menemukan bulan itu misalnya nggak rata itu gampang sekali. Pakai teori pemandangan ya bisa, pakai teori gambar juga bisa. Kalau teori pemandangan tadi, kalau kita bisa melihat mobil 2 meter masih kelihatan 2 meter, itu dengan jarak berapa masih orisinil seperti itu. Tambah jauh, tambah tidak kelihatan, tambah jauh, tambah. Nah, ternyata setelah 5 kilo misalnya tidak kelihatan. Berarti untuk jumlah 2 meter hilang per 5 kilo. Nah, berarti kalau bulan masih kelihatan segitu, berarti jarak kita dan bulan kira-kira sekian ribu kilo. Itu bisa dihitung, itu tanpa teknologi. Makanya sebetulnya teknologi itu nyumbang itu nggak sampai 30%. Yang paling banyak ya sains tadi, ya, pengetahuan itu yang kayak tadi orang menemukan pesawat, itu kontribusi terbesar tetap pengetahuan. Misalnya pesawat dari bahan ini kalau kecepatan sekian kena angin pecah enggak, tetap pengetahuan yang menopang itu. Teknologi kan paling mengantar supaya pesawat kecepatan sekian didorong mesin sekian dengan apa begitu. Nah, pesantren seperti kita ya, saya ini dididik Mbah Mun, dididik bapak saya, buyut-buyut saya, kiai, itu sekali alim, yang alim betulan, itu ya alim betul. Ya karena memang yang repot nih nyuwun sewu, yang agak-agak dukun itu ya ribet itu. Penting rambutnya gondrong, terus terkenal gak pernah mandi, terus nanti ada orang tertentu tertarik minta doa, ini yang ribet ini, susah ini sertifikasinya susah ini karena. Tapi kalau kita ini di pesantren yang coro sertifikasinya jelas. Jadi berani jadi Gus harus bisa baca Mu'in gitu, berani jadi kiai harus bisa baca Wahab. Aturan mainnya jelas kalau di ini. Yang repot tuh yang sebagian itu aturan mainnya tidak jelas. Terus promosinya itu pernah datangi menteri loh, pernah datangi, wah ya ribet kalau ukuran keren tuh didatangi apa? Menteri atau pejabat. Saya teruskan ya, karena ilmu itu harus menyelamatkan kita sampai di depan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ketika kita menyifati Allah itu Az-Zahir, zat yang begitu jelas. Itu kalau kita kan kok begitu jelas padahal nggak bisa dilihat, terus kita sendiri tidak pernah melihat. Tapi eksistensi Tuhan sebagai Tuhan, yaitu al-wajibil wujud, itu jelas sekali karena nggak mungkin sesuatu yang wujud diciptakan oleh yang tidak wujud. Kenapa harus awal? Masa pencipta datangnya terlambat? Terus juga harus bakok, bakok itu abadi atau al-akhir kalau dalam bahasa Quran. Masa zat yang superior kemudian kalah sama yang diciptakan? Berarti nanti ada kekuatan besar yang mengalahkan Tuhan. Ya kan ya aneh, kekuatan ini dalam kendalinya kemudian Allah kalah kan tidak mungkin. Makanya disebut al-akhir, Allah pasti tidak ada yang mengalahkan. Terus diantaranya lagi disebut qiyamuhu binafsihi. Kalau dalam bahasa Quran disebut al-qayyum, zat yang berdiri sendiri. Nggak boleh Tuhan butuh yang lain. Kalau butuh yang lain berarti bergantung pada yang lain. Dan nggak usah jadi Tuhan lah kalau masih butuh yang lain. Sehingga karena kekuatan ini, saya ulang lagi, karena kekuatan ini, ketika anak-anak mahasiswa kuliah di Jerman atau di Swiss, di negara-negara yang lebih bahagia ketimbang negara yang mayoritas Muslim, itu mungkin mereka tertarik sama sistem negara itu karena ada jaminan sosial ini. Tapi nggak pernah tertarik sama Tuhannya negara itu. Karena dihitung-hitung tadi Tuhannya mesti keren kita gitu. Jadi, nah ini cerita ke saya Abdul Haddad, kata saya Abdul Haddad, kamu udah usah khawatir lah umat Islam murtad atau jadi ateis gitu. Karena penjelasan tauhid Islam itu begitu jelas. Jadi by design manusia itu pasti nerima tauhid kira-kira gitu. Jadi ini pentingnya az-zahir. Jadi Allah itu begitu apa? Jelas. Tapi Allah juga mensifati dirinya al-batin. Nah, al-batin itu gak mudah dikenali. Kenapa? Karena tubuh kita desainnya ini profan. Tubuh kita tidak sempurna, rentan. Nah, tentu sesuatu yang nggak sempurna ini tidak bisa melihat zat yang super apa? Sempurna. Kita bisa rusak sementara Allah tidak. Nah, karena alasannya tubuh kita ini didesain untuk rusak, maka di surga itu keyakinan para ulama orang bisa melihat Allah karena desain tubuhnya sudah dirubah dari desain profan menjadi keabadian. Sehingga di sini terus ada kelayakan melihat. Itu pun tetap من غير كيف ولا انحصار, tetap ya bisa melihat, tapi coro wong Jawa itu keceluk melihat, tapi tidak sampai faham. Karena bagaimanapun Allah itu لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار. Bagaimanapun Allah itu ليس كمثله شيء, tidak ada padanannya. Jadi makanya Allah punya sisi الظاهر, bisa dikenali sekali. Kenapa? Ya tadi نسبة الاثنين والأربعة إلى ما لا نهاية لها itu نسبة الفرع إلى الأصل. Saya punya kitab, Pak Fathul Wahid, diajar Mbah Mun dulu, kitab Al-Husunul Hamidiyah. Itu yang ngarang itu ya kayak kelihatan ngawur, tapi ngawurnya orang alim. Jadi di situ ada gambar, gambarnya itu nggak jelas. Mungkin pengarangnya juga nggak bisa gambar kayaknya. Wah, bulat, benang bulat ada, gambar gunung ada, gambar yang tambah ngawur ya banyak sekali. Gambarnya itu nggak ada yang jelas. Tapi dari nggak jelas itu beliau bilang gini, gambar yang bulat ini, yang nggak jelas ini, tetap kamu punya rumus kan, itu dimulai dari satu titik. Mau gambar gedung tingkat 5, mau gambar hutan ada harimaunya, tetap dimulai dari satu titik. Ya alam raya ya seperti itu, mau ada Mars, cek mau ada Jupiter, kek tetap dimulai dari satu titik. Nah, ini namanya نقطة الوجود, titik kewujudan, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga ketika kita ngaji, ketika di pesantren dulu, penjelasannya adalah Al-Quran maknanya dipadatkan di Fatihah, Fatihah dipadatkan di Bismillah, katanya Bismillah dipadatkan di titiknya ba. Nah, titik ba ini dianggap titik awal wujud. بي كان ما كان وبي يكون ما يكون. Kira-kira Allah mentitahkan karena saya semuanya yang ada dan karena saya yang mau ada bisa saya adakan. Nah, itu sirinya lah. Jadi menerangkan tauhid itu pakai gambar. Gambarnya keliru sekali lah, kalau dalam orang seni mesti melihat gak seni itu. Karena dia agak butuh gambarnya, butuh mau menjelaskan buat dunia sebanyak ini, buat alam raya sebanyak ini tetap dimulai dari satu titik. Nah, sehingga di sini ada tauhid قل هو الله أحد، الله الصمد, dan seterusnya. Nah, saya mohon lewat penjelasan ini ya, baik orang yang ahli teknik maupun ahli medis, ahli apa saja, tolong latihlah memberi penjelasan yang mudah sehingga agama ini mudah dicerna. Sehingga kalau ini dijelaskan cara mudah, beragama itu jadi gampang. Makanya ciri utama agamanya orang-orang baik itu satu. من رضي بالله ربا. رضي itu seneng banget. Kenapa seneng banget? Karena memang agama ini nyaman, indah. Jadi datang dengan kebenaran yang mudah dicerna. Coba kalau agama ini datang dengan cara misalnya gini, kamu harus menuhankan ini. Dan kita tahu itu lahirnya di bumi. Kan ada yang ganjel. Kok Tuhan sama buminya dulu, buminya ini gimana ini? Kan pusing. Bu, Anda profesor nggak punya, nggak bisa jawab itu. Tapi kalau Tuhan itu adalah yang ada sebelum langit dan bumi kan, ya iyalah, masa Tuhan terlambat datangnya kan, terus enak itu menerimanya itu. Makanya di antara kekalahan Fir'aun berdebat, ya Nabi Musa ya Nabi lah, juga proses ya. Nabi Musa ketika ditanya Fir'aun, وما رب العالمين, Tuhan kamu itu siapa? Jawabnya Nabi Musa, رب السماوات والأرض, yang menuhani langit dan bumi. Itu Fir'aun masih bisa ngeles. Saya jalan-jalan kemana-mana, yang dituhankan saya, berarti yang Tuhan ya saya dong. ما علمت لكم من إله apa? غيري, kata Fir'aun. Soal Tuhan kamu di langit, begini kata Fir'aun. Haman dipanggil, "Haman, bikinkan piramida yang paling tinggi. Saya ingin melihat Tuhannya Musa." Musa bingung kan? Padahal kalau naik piramida nanti Fir'aun pun tidak bisa melihat Allah kan? Wong yang nabi, yang kiai aja gak bisa melihat, apalagi Fir'aun. Padahal celakanya ketika dia tidak melihat Allah, dia akan mengatakan Allah itu tidak ada, ribet kan? Itu penjelasan tentang Tuhan ini sebetulnya sudah absolut lah. رب السماوات والأرض, Tuhannya langit dan bumi. Tapi itu gak ngefek, di perdebatan gak ngefek. Yang ngefek adalah ketika Musa bilang gini, ربكم ورب آبائكم الأولين. Sing nuhani buyutem. Wah, kaget pengawal. Pengawal-pengawalnya langsung do iman meskipun secara سرا, secara rahasia. Iya, nah, Fir'aun pangeran berarti buyute ra pangeran. Kan pangerannya putune, berarti buyute. Wah, ribet kan? Ya kalau Fir'aun Tuhan, bapaknya tambah Tuhan kan, mbahnya, buyutnya. Akhirnya kata pengawal-pengawal, geblek tenan Fir'aun. Artinya apa? Kadang argumentasi yang sudah benar, yaitu Tuhannya langit dan bumi kan ya benar lah. Tapi itu tidak ngefek di perdebatan, tidak ngefek. Yang ngefek adalah ketika ربكم. Wa rabbu abaikumul awwalin. Yang nuhani nenek moyang kamu. Orang mulai mikir kalau Fir'aun itu Tuhan, lalu nenek moyangnya Tuhannya siapa? Jadi ini seninya, makanya diantara syarat Nabi, jadi Nabi itu sidik, amanat, tabligh, fatona. Fatona itu ada kecerdasan. Dulu Nabi ya sering dibully, jangan kira Nabi itu nggak sering dibully, sering juga, Pak Rektor. Jadi ada unta, unta itu kena kudis. Kudis itu ya jenis penyakit menular lah. Nabi dengan teori tawakalnya, Nabi itu punya dua teori, kadang pakai teori tawakalnya, kadang pakai teori preventif. Makanya Nabi pernah ngendikan, kalau ada penyakit menular di situ, kamu jangan di situ. Itu pakai teori preventif. Tapi kadang Nabi pakai teori tawakal. Nabi menghentikan la adwa wala tiyarata. Tidak ada penyakit menular. Terus orang-orang yang ya usil lah kira-kira gitu. Ada unta kena kudis, dijejerkan yang waras. Ternyata yang waras ikut kudisen lah, ikut sakit. Senang orang ini. Ya Rasulullah, ini saya jejerkan, ternyata yang nggak tertular jadi tertular. Padahal engkau bilang nggak ada penyakit menular. Nabi jawabnya lucu. Faman a'dal awwala. Kalau yang pertama ini tertular siapa? Dia dikira Nabi itu kalah karena melihat unta yang kedua. Ternyata Nabi enggak, ketika dipanggil, ya Rasulullah, ini unta agak gudiken, tak jejerkan yang kudisen, ternyata ikut kudisen. Berarti penyakit itu menular. Tapi Nabi jawabannya faman a'dal awal. Lalu yang kena penyakit pertama tertular oleh siapa? Wah, itu asli dari Allah. Ya, maksud saya seperti itu kata. Nah, itu yang dikatakan fatona. Jadi Nabi itu harus punya sifat apa? Fatona. Karena dengan kecerdasan itu Nabi bisa berargumentasi. Kayak tadi, ketika Fir'aun dikatakan Allah yang menuhani langit dan bumi, Fir'aun masih mengklaim dia Tuhan. Karena di mana-mana dia dituhankan. Tapi ketika diingatkan bahwa kamu anak seorang manusia, punya bapak, punya kakek, punya buyut, punya canggah kalau bahasa Jawa. Lalu kalau kamu yang Tuhan, dan Tuhan dimulai Anda, lalu mbah-mbah kamu Tuhannya siapa? Gak bisa jawab kan? Akhirnya banyak punggawa yang saat itu iman. Jadi iman itu bisa menghunjam kepada siapa saja, termasuk yang orang-orang topnya Fir'aun. Sehingga ketika Fir'aun rapat Musa harus dibunuh besok, tangkap besok, sebagian mereka itu membocorkan informasi itu. Datang ke Musa, tadi malam kita ikut rapat, keputusannya Anda dibunuh, maka larilah kamu. Itu barokahnya iman. Artinya ya karena logika Musa lebih masuk akal, ya mereka lebih percaya sama Musa. Tapi gara-gara profesi ya tetap kerja, dan yang mulai ribet dunia, ya mulai ribet. Jadi makanya kamu jangan tanya kaifa hukmul mukmin sing yukhfi imanahu, bagaimana hukumnya orang mukmin yang menyembunyikan imannya demi aman. Ya tidak usah kamu jawab. Kalau kamu jawab boleh ini kok kayak pecundang. Kalau kamu jawab haram, pernah terjadi itu. Wa qala rajulun mu'minum min ali fir'auna yaktumu imana. Ya, ini khazanah ya. Jadi saya mohon mengkaji Islam itu harus dengan sisi-sisi yang bisa difahami orang pinter juga orang bodoh. Kata Imam Ghazali banyak itu. Karena hadaddin itu harus difahami orang pinter juga orang bodoh. Terus contoh yang paling populer tentu sering saya utarakan masalah iddah. Iddahnya orang terceraikan itu 3 kali masa suci. Kalau menurut Abu Hanifah 3 kali masa haid. Orang pinter tahulah kalau perempuan sedang haid, menstruasi pasti sedang tidak hamil. Sehingga kalau dia sudah haid 3 kali ada kepastian tidak hamil. Kalau tidak hamil artinya apa? Nggak ada sperma dari zaud awal, suami pertama yang jadi anak dia. Padahal tujuan iddah adalah nanti kalau di hubungan suami istri sama suami kedua jelas anaknya suami kedua. Tapi kalau andaikan tidak ada iddah kan malam hubungan suami istri, pagi bentrok cerai, terus kawin, kumpul suami istri lagi, terus nanti anaknya itu anaknya siapa? Kan nggak jelas. Kalau sampean bisa klaim lewat DNA, DNA juga mungkin secara ilmu objektif Pak Rektor. Masalahnya juga bisa disuap kan? Saya sering dibantah orang-orang itu. Wah Gus, DNA itu otoritatif karena gini-gini nggak mungkin bohong kamu. Ya DNA-nya nggak bohong, pegawainya bisa disuap kan? Kayak nggak tahu manusia apa nggak tahu Indonesia, nggak tahu terus. Itu yang sensitif itu, yang mulai wilayah sensitif itu. Kayak nggak tahu manusia apa kayak nggak tahu Indonesia. Manusia aja ya sudah. Berarti Anda sangat nasionalis. Jadi ribet kan? Maka dianjurkan ada iddah. Dengan iddah selesai berarti benar-benar Perempuan ini براءة الرحم, rahimnya steril dari unsur mani zauj awal. Dan kalau tiga kali masa suci itu artinya apa? Kira-kira 3 bulan. Kira-kira ya. والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة apa? قروء. Pertanyaannya, kalau 3 bulan, andai kan tidak pakai teori ilmiah, menstruasi itu sudah teori ilmiah. Ada yang tanya ke saya, "Gus, kenapa tidak harus sampai tiga kali, padahal menstruasi pertama pasti sudah tidak hamil?" Saya jawab, menstruasi pertama itu namanya keluar darah. Nggak ada jaminan kali itu haid, bisa saja keluar darah karena kaget, karena kecelakaan, karena apa. Sehingga kalau misalnya perempuan diceraikan, "Gus, saya sudah haid," yang jamin kalau itu haid siapa? Maksudnya keluar darah dengan makna tidak hamil. Bisa saja keluar darah kali ini faktor kaget ya, atau faktor kecelakaan. Tapi kalau sampai 3 bulan karena per bulan haid sekali, itu meskipun haidnya keliru, haid keliru itu misalnya sebetulnya itu gak darah haid tapi darah penyakit istihadah, kan tetap kelihatan. Masa 3 bulan gak bleding coro Jawa, kan mesti bentuknya tubuh sudah berubah. Artinya, kata ulama-ulama, agama ini nggak bisa hanya mengacu ilmu. Kalau mengacu ilmu, haid sekali sudah cukup. Tapi kenapa harus tiga kali? Karena tiga kali orang awam tahu semua kalau itu sedang hamil atau tidak hamil. 3 bulan dari dicerai kan kelihatan, kalau hamil ya bentuk tubuhnya sudah rubah, kalau enggak. Intinya, agama ini harus agama yang mudah difahami orang pinter, juga difahami orang yang tidak pinter. Kayak tadi bulan tadi. Saya juga gak ngira kalau orang goblok jadi pinter itu. Jadi ini cerita ya. Jadi supaya kita meskipun di lembaga kampus, di lembaga modern, jangan lupa tradisi-tradisi kebodohan ya diabadikan lah kira-kira. Karena bodoh itu kadang ya penting. Makanya kalau cerita di dunia wali itu kaca, Anda boleh gak nerima cerita ini, tapi Anda harus percaya kalau kekuasaan Allah itu tidak terbatas. Kenapa orang Madura begitu mencintai kiai? Sebetulnya niatnya ya agak baik, tapi ya baik, nggak baik tapi baik. Ada santri itu Madura, dia saking percaya sama kiai itu ya khidmah, bikin teh, masakan kiai, mijetin kiai, pokoknya waktunya diberikan semua untuk kiai. Dan dia nggak pernah ikut ujian, apalagi ujian kelulusan apa disertasi doktor nggak pernah dia. Kalau sekolah nggak pernah ikut ujian. "Sudah ya, saya ridho jadi orang bodoh, penting ikut jenengan." Suatu saat orang ini mati, kiainya tuh pusing, "Waduh, mati." Nah, ini di dalam alam mimpi itu, kamu boleh gak percaya, nggak wajib percaya memang. Ini kan ada akidah, jadi tidak wajib percaya. Ditanya sama malaikat, "من ربك, Tuhan kamu siapa?" Jawabannya lucu, "Malaikat, kamu itu gimana? Di mana-mana tanya sama orang pinter, orang bodoh kok kamu tanya?" Pusing kan malaikatnya. "Di mana-mana namanya tanya, itu ya sama orang pinter. Masa orang bodoh ditanya? Yang bener aja kamu." Makanya bodoh ini ya senjata, makanya ini kita kalau pinter ya alhamdulillah, kalau bodoh ya alhamdulillah kan. Bodoh itu penting. Kalau negara ini tidak makmur, yang disalahkan mesti para rektor. Gunanya apa ada rektor kalau nggak solusi bagi bangsa ini? Orang bodoh pasti nggak disalahkan kan? Nanti kalau ada hisab, kenapa Indonesia carut marut? Yang dipanggil Allah itu menteri, rektor, pasti itu. Apa kontribusi Anda sebagai orang pinter, sebagai profesor, sebagai orang bodoh aman, santai, nggak kena panggilan kan? Karena ada harus bertanggung jawab. Akhirnya terus malaikat tanya, "Lalu yang pinter siapa?" "Yang di atas itu," kiainya yang nalkin itu, "yang di atas itu." Walhasil kiainya itu karena wali itu dengar. "Ya wele cung, cung, bodoh kok terus nganti wis mati. Bodoh kok kamu bawa sampai mati." Jadi kadang orang bodoh itu ya pinter tadi. "Malaikat tuh, kamu tuh gimana? Di mana-mana tanya itu ya sama orang pinter. Wong orang bodoh kok kamu tanya." Ya ribet kan kalau sudah ketemu seperti itu. Nah, Nabi juga sering ngalami apa ya? Ngalami dialek sama orang bodoh. Kadang Nabi yang ngalah, kadang logikanya orang bodoh itu lebih gampang. Itu ada orang pencari ضب, ضب itu semacam kayak biawak ya. Tapi tidak biawak, kayak semacam biawak. Itu ketemu Nabi, "Kamu tahu kalau saya ini Rasulullah?" "Tidak tahu ya." "Ya kamu harus iman kalau saya ini Rasulullah. حتى يؤمن لك هذا الضب. Ya kalau hewan ini iman sama kamu ya saya iman." Ribet kan ukurannya itu. Waduh, untung Nabi, Nabi betul. Terus Nabi tanya, "Dok, Kamu tahu kalau saya Rasulullah. Terus dhabnya saat itu bisa bicara أشهد أنك رسول الله, terus baru iman. Imannya tanya, "Kenapa kamu iman sama Rasulullah?" Hewan aja tahu kalau dia nabi, apalagi manusia. Sehingga di masyhur itu di acara-acara kita kalau والضب والغزالة يشهدان لك بالرسالة itu والضب والغزالة يشهدان لك بالرسالة. Sehingga nah, kekeliruan kita, saya sering ngomong di mana-mana, matur di mana-mana. Masyarakat Indonesia mayoritasnya tetap yang nggak pinter. Orang Islam mayoritas yang nggak pinter. Lalu orang nggak pinter ini diabaikan sehingga mereka tidak jadi energi yang luar biasa untuk mengawal Islam atau mengawal Indonesia. Itu keliru menurut saya. Menurut saya orang-orang yang nggak pinter pun itu punya nurani. Zaman kita dijajah Belanda, itu tidak semua orang rektor, tidak semua orang profesor, tidak semua orang kiai, tidak semua orang orang alim. Mereka orang-orang yang nggak terpelajar, tapi tetap tahu caranya melawan apa? Belanda, melawan penjajah. Karena tadi manusia ini diciptakan itu sudah punya pengetahuan. Seperti mukadimah dibaca Pak Rektor, اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. Jadi bawaan manusia itu akan tahu untuk sesuatu yang perlu diketahui meskipun dia orang bodoh. Saya ulang lagi, meskipun mereka orang apa? Orang bodoh. Ya, di sini ini Islam datang يستوي في استفاضتها في استفاضة الشريعة الرجال والصبيان, bahwa ukuran kebenaran itu adalah siapapun mudah tahu. Bahwa angka 2, angka 3, angka 5 itu adalah فرع الواحد, cabang dari angka 1. فالأصل هو الواحد, yang asli adalah angka 1. Dan satu ini harus satu. 0 koma itu ditemukan untuk setelah ada angka 1, jangan keliru kamu. Tanpa ada angka 1 tidak ada 0 koma, 0 koma ada gunanya kalau ada 01. Misalnya ada orang bilang, tapi kan ada 0,5, tetap saja harus ada angka 1, nggak bisa. Kamu bayangkan 0,5 kan karena ada 1. Artinya apa? Kamu bilang separuh dari 1. Tapi itu pun karena sudah ditemukan aljabar. Makanya kalau dalam matematika Arab, mungkin di sini banyak orang eksak. Kalau matematika Arab itu mudah sekali, Pak Ono. Orang Arab itu nggak mau bilang 2,5. Misalnya zakatnya tijarah itu 2,5. Itu kan kalau kita zaman SD kan garap porogapit. Itu orang Arab nggak mau. Saya pernah cepet-cepetan garap matematika, yang ahli matematika sama saya itu cepet saya. Karena saya pakai matematika bodoh. Justru itu gampang. Kalau orang Arab cara berpikir gini, kalau bilang 2,5 itu ربع العشر, apa? ربع العشر. Dari ربع العشر gini, seperempat dari sepersepuluh. Jadi misalnya 100, 100 sepersepuluhnya berapa? 10. Setelah 10 seperempatnya berapa? 2,5. Jadi bertahap, ربع العشر. Sehingga misalnya gitu, 1 juta kan angkanya nolnya kan 6. Kalau kamu porogapit 2,5 kan keweselen dia porogapit. Kalau orang Arab gampang, 1 juta sepersepuluhnya berapa? 100, seperempatnya 25. Berarti 2,5-nya 1 juta 25 ribu. Orang Arab bilangnya ربع العشر. Seperempat dari sepersepuluh. Jadi disepersepuluhkan dulu baru di seperempat. Jadi lebih cepat. Sampai pakarnya tanya, "Gus, kok bisa gini?" "Wah, aku anak kiai, ngawur." Saya ini makanya banyak orang pesantren itu pinter matematika. Sebetulnya matematika yang model ya sebenarnya kayak agak model bodoh-bodoh itu. Tapi itu gampang, orang awam gampang. Kalau kita kan enggak, misalnya zakatnya زروع, zakatnya tanaman tuh 1/10 atau 1/20. Kalau orang Arab enggak mau, 1/10 atau 1/20. Berarti kalau 100 ton atau 100 kuintal berarti berapa? 10 atau 5 kan? 1/10-nya 100 berapa? 10. Kalau 1/20-nya 5. Kalau hitung-hitungan di fikih zakat orang modern kan 1/10 atau 1/20. Kalau orang Arab nggak mau bilang gitu. Zakatnya زروع itu العشر, 1/10. Berarti per 100 ton misalnya 10. Atau نصف العشر, separuh dari 1/10. Jadi nggak mau bilang 1/20. عشر atau نصف العشر. Gampang mana coba? Ya kan, عشرnya kan 10. Kalau نصف العشر 5 atau 1/20. Daripada gawe porogapit, wah, seruat. Jadi kita-kita ini yang kelihatan goblok matematikanya ya pinter juga gitu. Meskipun juga tetap goblok karena tidak nekuni gitu. Sehingga di pondok itu ya dulu diajarkan faroid, falak itu ya gampang sekali karena memang hitungan Arab itu. Kalau bilang 2/3 itu sulusani apa? Jadi 6. 2/3-nya 6 berapa? 6 sulusnya berapa? Sepertiganya? 2. Nah, sepertiga itu sepertiga 2 kali. Berarti berapa? 4. Ya, 6 itu 2/3-nya kan? Pokoknya bahasa Arabnya sulusan. Kalau orang terjemahnya berapa? Kalau orang 2 kali sepertiga, Pak. 2/3. Sulusan itu 2/3. Nah, itu kalau orang Arab bilang nggak 2/3, sulusani. Sepertiga 2 kali. Jadi 6 di sepertiga dulu 2. Nah, 2 itu 2 kali. Berarti berapa? 4. Jadi itu. Nah, Quran itu ya kira-kira gitu. Jadi kelihatannya goblok, tapi itu pinter itu. Yang porogabet kelihatannya pinter, tapi tidak pinter. Ukuran orang pinter yang mempermudah yang sulit, jangan mempersulit yang mudah kan gitu. Makanya saya bilang ini yang pinter yang mana itu. Nah, saya kembali lagi ke tadi. Jadi agama ini datang dengan sebegitu mudah. Sampai matematika yang katanya sulit, itu matematika Islam itu mudah sekali. Karena tadi, misalnya kalau 1 miliar zakatnya 2,5% berapa? Kan pusing kan? Tapi kalau kamu pakai teori rubul usur 1 miliar, usurnya 100 juta, seperempatnya 25 juta, berarti per 1 miliar. Gampang mana coba sama ngomong itu? Nanti ada yang nyeleduk, gampang kalkulator Gus. Ya ribet lagi kan kalau kalkulatornya pas hilang. Atau pas dipakai anaknya belajar daring, ribet kan HP-nya. Jadi ini cerita ya, jadi seperti yang dikatakan Pak Rektor tadi, sebetulnya ciri utama ilmuwan atau ulama atau profesor atau dokter itu usahakanlah yang mudah itu, yang sulit itu menjadi apa? Mudah. Yuridu wa bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Sehingga kata Imam Alamudi, dia menjadi wali besar itu justru karena belajar tauhid. Yang dari belajar matematika tadi, dari matematika dia tahu bahwa angka berapapun jumlahnya itu binisbat ilal wahid, itu semuanya nisbatul far'i ilal asli. Semua itu cabang dari satu. Alam ini mbok kayak apa besarnya, apa Mars ada Jupiter, tetap semuanya nisbatnya ke Allah adalah nisbatul far'i ilal asli. Semua itu diciptakan oleh pokok yang bunuh atau didakwai? Didakwai. Ya berarti pilihan sekarang ya didakwai, bukan dibunuh. Nah soal perang itu perang itu beda dengan membunuh. Ada janjinya, ada macam-macamnya, terus nggak ada solusi itu baru ada apa? Perang. Jadi kalau sudah dibalik-balik gitu, makanya kata ulama-ulama, Khawarij itu pasti salah. Pasti salahnya adalah kalau orang nggak benar ya dibenarkan, bukan dibunuh. Kalau setiap orang kafir dibunuh, Nabi kapan jadi nabinya? Karena orang kafir habis. Jadi metode bil hikmati ya ada, mauidhatul hasanah ya ada, karena orang kafirnya sudah apa? Mati. Terus pertanyaan kedua, kalau Nabi harus ekstrim ngapain yang ngawal Jibril? Halnya Israel lebih efektif. Jadi kalau sama-sama ingin ekstrim, Nabi itu nggak usah dikawal Jibril, kan nggak efektif kan? Harusnya yang ngawal itu siapa? Israel. Kan nggak repot kan? Nah, jadi saya mohon ini saya cerita. Jadi korban pikiran ekstrim itu bukan siapa-siapa. Pertama itu Rasulullah. Akhirnya Rasulullah menjelaskan, ya beginilah cara berpikir nubuwah. Jadi saya kira demikian. Nanti mungkin kalau ada tanya-tanya, ada pertanyaan. Yang jelas kalau seputar ekstremitas itu bisa latihan. Ya, sebenarnya bisa latihan di fikih. Karena fikih ini cerminan dari pikiran ulama. Ya, cerminan dari pikiran apa ulama yang tidak tekstual. Ya, seperti gini ya. Tasaddaqa Rasulullah so'an min tamrin au so'an min aqidin. Ketika zakat fitrah itu Rasulullah mengeluarkan 1 sok tamar. Tamar itu kurma. Kalau menurut tekstual berarti zakat fitrah harus pakai kurma. Tapi semua ulama sedunia mengatakan putih ahlil balad. Artinya dalam konteks Indonesia ya pakai apa? Beras. Berarti kata tamar diganti kot. Diganti apa? Kot. Jadi orang itu jangan diajak goblok bareng. Masa Nabi ngendikan tamar harus apa? Tamar. Makanya saya pernah debat. Pak Nabi itu cingkrang, kenapa orang-orang itu rata-rata tidak cingkrang? Saya bilang, Nabi itu hidupnya di Mekah, kenapa Anda hidup di Indonesia? Iya, Nabi itu hidupnya di Mekah. Terus saya tanya lagi, Nabi itu hafal Quran, kamu udah hafal? Saya hafal Quran. Kalau cingkrang gampang, karek ngetok kata saya. Ya, kalau ada sunnah Rasul, Nabi hafal Quran enggak? Hafal kan? Berarti kalau ikut sunnah Rasul, hafal Quran. Jangan cingkrang tok, ya hafal apa? Ya sama poligami juga gitu yang tadi diceritakan Mas Nadif itu. Nabi itu poligami setelah Khadijah meninggal. Apa mereka mau nunggu istri pertama meninggal? Kalau ingin persis loh, kalau ingin persis nunggu istri pertama meninggal. Ah, iya. Nggak mau juga kan? Ya biasa saja lah. Pokoknya yang dihalalkan syariat ya kita bilang halal, yang diharamkan kita bilang apa? Nggak usah sok suci si sunnah Rasul. Saya punya banyak cerita. Abu Bakar itu dulu sering menghindari sunnah Rasul. Dulu Rasulullah itu kalau ada orang minta ya dikasih. Ketika era Abu Bakar bikin Baitul Mal. Ketika ditanya ini zaman Rasulullah tidak ada, kata Abu Bakar, huwa Rasulullah. Beliau itu Rasulullah. Mbok gak dimanage ya negara tertib. Umar bikin pasukan. Pasukan itu diangkat negara. Kalau dulu zaman Nabi yang ikut perang bahaya, yang tidak perang namanya munafik. Era Umar tidak, militer itu ditunjuk. Ya digaji pakai Diwanul Murtazikoh. Ketika ditanya kenapa tidak kayak Rasulullah, huwa Rasulullah, mbok tidak tertib pun tetap negara stabil. Karena ada karismanya. Jadi kadang-kadang dalam banyak hal itu kita tidak, malah tidak boleh persis Rasulullah karena kadang banyak khususiyah. Ya, contoh yang paling masyhur di fikih ya kayak Nabi itu nikah 9 itu khususiyah. Dalam strategi juga sama. Dalam strategi memanage negara juga sama. Banyak sahabat yang punya ide yang zaman Nabi itu tidak ada. Ketika ditanya kenapa tidak persis Nabi, katanya huwa Rasulullah. Ya Rasulullah itu meskipun seperti itu, meskipun tidak tertib secara rasional, tetap dikawal wahyu. Makanya negara baik-baik saja. Kalau saya ini hanya Abu Bakar, kalau tidak ya repot. Umar ya sama, bikin Diwanul Murtazikoh. Utsman juga sama, dimanage negara. Sayyidina Ali juga dimanage. Kalau Nabi tidak. Tapi tidak apa-apa karena ada karisma. Sama tak cerita nih masalah zakat yang masyhur. Orang paling bakhil sekalipun, paling kikir sekalipun itu zaman Rasulullah bayar zakat. Karena pikirannya setelah zakat dikasihkan Rasulullah mendoakan. Khudh min amwalihim shadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa sholli alaihim inna sholataka sakanun lahum. Era Abu Bakar enggak. Sorry ya Abu Bakar, dulu kita zakat sama Rasulullah karena didoakan beliau. Kamu hanya Abu Bakar, saya enggak mau zakat. Ya sama lah seperti orang dipimpin ulama-ulama karismatik, orang dipimpin Badola itu tidak usah metai, santri sudah nurut. Dipimpin Usman Nazif gak bikin pelaturan, habis pondok. Kalau tidak ngancam gak gini, ditakzir gak gini, habis. Zaman Badola dehem tok santri wedi. Mas Nazif dehem nggak. Nah, makanya Rasulullah itu tidak banyak bikin pelaturan. Rasulullah itu kalau mau perang itu hanya bilang sahabat, saya besok ditantang Abu Sufyan di sini, saya mau perang. Oh, itu sahabat ikut semua. Orang melihat wajahnya, melihat karismanya sudah tertarik ingin menyelamatkan beliau. Kita-kita tidak akan ridho Rasulullah keluar sendiri. Kalau Abu Bakar ya enggak. Pertama Abu Bakar pidato sudah sopan. Saya memimpin kamu. Ini qad wulitu walastu bi khairikum. Saya ini mimpin kamu, tapi bukan berarti saya yang terbaik. Jika saya benar maka dukunglah. Kalau salah ingatkan. Itu pertama orang-orang bilang apa? Fa wa la uqimannaka bisayf. Nanti kalau Anda salah tak ingatkan pakai pedang. Ya karena hanya Abu Bakar, bukan Rasul. Jika diaturlah, ini ada militer, ada pengawal, ada Baitul Mal. Era Umar lebih modern lagi, ada Diwanul Murtazikoh, ada macam-macam. Ya Rasulullah nggak ada. Lah sekarang orang sidik-sidik muni sunnah Rasul, padahal ada sunnah Rasul yang khasnya Rasulullah sebagai nubuwah. Ya, khasnya Rasulullah sebagai apa? Nubuwah. Coba Nabi itu istrinya 9, semuanya cerita tentang tahajudnya Nabi, witirnya Nabi. Apa kira-kira Mas Nadif kalau punya istri 4 ceritanya tentang tahajudnya Mas Nadif? Kan enggak. Nah, jadi saya mohon, nah, sebetulnya pikiran-pikiran ekstrim itu karena enggak mau belajar. Enggak mau belajar. Kalau mau belajar itu kata Imam Ghazali itu dalam kitab Imla, Al-Imla fi Iskalatil Ihya itu. Fal ma'ani awsa'u minal ibarat. Yang namanya ma'ani itu awsa'u apa? Minal ibarat. Jadi yang fal ma'ani awsa'u minal ibarat. Jadi yang namanya makna itu lebih luas minal apa? Ibarat. Nah, ini contoh yang paling nyata ya Sayyidina Ali. Ketika Sayyidina Ali perang sama Muawiyah, itu Sayyidina Ali bilang sebaiknya Muawiyah kirim delegasi, mediator. Saya juga kirim mediator. Terus orang-orang Khawarij karena tadi tekstual, Mahadaya Ali. Ini apa ya Ali? لم يوجد في كتاب الله. Aturan mediator itu tidak ada di Quran. Bahwa kalau kita perang harus ada mediator itu tidak ada. Terus Sayyidina Ali baca ayat وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها. Jika lelaki dan perempuan, suami istri terjadi شقاق, terjadi konflik, maka suami kirim satu mediator, yang pihak perempuan juga kirim mediator. Terus Sayyidina Ali ngendikan وأمر محمد أعظم من أمر رجل وامرأة. Urusan umat Muhammad lebih serius ketimbang urusan hanya sekedar suami dan istri. Maka kita butuh hakam, butuh mediator. Baru 4.000 orang Khawarij tobat ngikuti pikirannya Sayyidina Ali yang tidak tekstual. Sama seperti zaman Rasulullah. Ketika Rasulullah mau perang Badar, "Saya ini mau perang Badar," kata Rasulullah. "Musuh saya itu 1.000 lebih. Kalian hanya 313. Apa kita teruskan?" Itu sahabat langsung bilang gini, saya itu hafal teksnya. إذن لنقول لك كما قالت بنو إسرائيل فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون. ولكن اذهب أنت فقاتلا إنا معكما مقاتلون. Ini kelihatan sekali bahwa para sahabat sudah ada tekstual. Orang-orang Bani Israel ketika melihat Musa katanya sakti dan orang dekat Allah, itu cara berpikir orang Bani Israel gini. Walhasil ada perintah supaya Musa itu merangi kaum Jabarin. Orang Jabarin ini gagah-gagah, pikirannya orang Bani Israel. Musa kami itu sakti dekat Allah, ya sudahlah sama Allah saja sana, tak tunggu di rumah kabarnya. Itu kan sama dengan santri medit, roh kiai ini sugih, kiai aku sugih, tak pikir kan seperti itu. Ya sama seperti itu. Nabi ku kekasih Allah, mesti perang menang, rasah tak ewangi mesti menang. فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون. Ya sudah, kamu berangkat saja sama Tuhan, tak tunggu di rumah. Tapi apa kata para sahabat Ansor ketika Nabi minta supaya mereka dukung di perang Badar? Langsung bilang, إذن لنقول لك كما قالت بنو إسرائيل. Kita tidak akan bermental kayak Bani Israel. Ini tekstual apa enggak? Mereka punya mafhum, punya pikiran. Cara Mas Adi punya kreatif. Bahwa ini mental yang bejat, kita tidak akan meniru seperti itu. Itu sahabat. Jadi dulu sahabat itu makna di Quran juga ada tekstual. Jadi bisa memahami. Nah, sekarang orang memaksa semuanya harus tekstual. Ya meskipun tadi jangan terlalu liar terus menjadi liberal. Tapi saya tidak tahu kalau contohnya Mas Adi tadi pakai kondom, sistem kondom, tidak tahu itu pikirannya Jil apa Mas Adi, tidak tahu saya itu tidak tahu kok sampai sembeling itu saya tidak tahu. Kok lagi dua kalau tidak bisa nyontohkan yang di luar itu, saya itu ya tidak tahu. Mulai dulu ilmunya yang seperti itu terus itu. Ya tidak tahu lagi. Jadi mulai dulu zaman Nabi pun itu sudah ada pikiran-pikiran seperti itu. Jadi tekstual atau harfiah itu ya enggak. Nyatanya sahabat langsung bilang إذن لنقول لك كما قالت بنو apa? Isra. الدين يسر ولا يشاد هذا الدين أحد إلا غلبه. يسروا ولا تعسروا بشروا ولا تنفروا. Makanya kowe usah sok suci, hidup itu gak ada pilihan. Misalnya kalau saya ditanya, bina wong fasik itu penting enggak? Penting. Tapi kancanan wong fasik ku haram, mari katut. Kowe kancanan wong fasik ku haram, mari katut fasik. Ti ngembarno wong fasik umat Rasulullah ya haram, umat Nabi kok barno. Kancanan yo haram, ngembarno haram. Lah terus piye, Gus? Ya ora piye-piye. Ayo saiki misalnya, kowe ngembarno wong ayu tiba ning dalan, haram to ora? Haram. Terus mbok gendong, haram to ora? Hidup itu tidak banyak pilihan. Jadi dilema dari si guri-guri dilema. Makanya apa ya seperti itu استفت قلبك, takokno atimu. Motive nulung iku nulung apa sahabat? Ya sudah seperti nggak ada pilihan. Motivem kancanan wong fasik iku mergo enak kancanan wong fasik. Delok dangdut pantes apa ya pantes. Apa motifmu didik? Ayo rata-rata ke kancanan wong fasik motifmu didik apa enak kancanan wong fasik? Enak. Haram berarti. Ya seperti itu. Memang banyak sesuatu yang apa? Makanya banyak ulama ngendikan banyak perilaku duniawi yang menjadi amal ukhrawi karena niat. Juga sebaliknya banyak perilaku ukhrawi yang akhirnya menjadi duniawi juga karena niat. Makanya niat itu diatur sedemikian rupa. Nah, ini juga sama. Duduk tasahud akhir. Ayo, duduknya dulu, duduk tasahud baca. Sholawat. Itu satu paket. Makanya التاسع والعاشر والحادي عشر التشهد وقعوده والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. فالتشهد mongko tasyahud وقعوده lan lungguh tasyahud. إن عقبهما lamun ana sing maca عقب tapi sami nggih. Lamun mungkasi utawa nyusuli هما ing tasyahud lan qu'ud apa سلام salam iku ركنان berarti rukun karone. Jadi tasyahud yang diakhiri salam itu berstatus rukun. Berarti tasyahud awal berstatus sunat karena tidak diakhiri salam. Jadi nak wonten tiyang traweh kok patang rokaat langsung salam itu nggak bisa dikatakan batal karena statusnya tasyahud awal nopo sunat. Ya. Tapi kalau traweh itu sudah, monggo monggo. Kalau traweh itu sudah menjadi alamiah, jadi biasanya ulama berdebatnya begini, ini dengerinnya. Kata taraweh itu alamiah apa implementasi dari qiyamul lail? Ayo jawab. Traweh itu alamiah apa implementasi dari qiyamul Ramadan? Kalau kamu katakan qiyamul Ramadan, maka ada orang terawih langsung 4 rakaat tanpa tasyahud awal harus kamu katakan sah karena tasyahud awal berstatus sunat. Tadi kan dikatakan tasyahud yang wajib itu yang diakhiri salam. Berarti tasyahud awal sunat. Di mana-mana kalau sunat boleh ditinggalkan. Yeah. Tapi ada ulama yang agak ekstrim mengatakan begini cara berpikir, tarawih itu alamiah. Alamiah artinya yang dikatakan terawih adalah sholat dua rakaat dengan satu salam. Paham ya? Artinya kalau empat rakaat dengan satu salam itu namanya tidak terawih. Paham ya? Makanya seperti itu tuh ya gak usah diperdebatkan. Seperti gini, sampean kalau sholat witir aku yakin akeh sing batal, cuma Pangeran maklumi. Oh, aku yakin akeh sing batal tapi Pangeran maklumi. Jadi disahno, kenapa sah? Dimaklumi Allah Subhanahu wa taala tadi. Kamu kalau witir kan dua rakaat dulu. Dua rakaat, setelah itu sekarang pertanyaan saya, ketika dua rakaat kowe niat piye? Wong niate witir kok genep. Ya kan? Apa? Lah, pertanyaannya begini, ketika ركعتين من الوتر, kemudian orang ini ternyata nggak nerusno sing sak rakaat. Itu sah sebagai witir apa sholat biasa? Loh, ada di ya. Murid temu beling-beling ya. Modelnya itu mau mau rasa ya. Tapi ya apa gak zaman akhir ya siapa? Ndak, ketika dua rakaat itu jenenge sholat witir apa ndak, gitu saja pertanyaan. Ora oleh ngeper, jawabnya ngono tok. Ketika dua rakaat itu witir apa enggak? Tidak. Lah iya. Lah iya, ikut paket witir. Berarti niatnya sampean gini, "Ya Allah, saya sholat dua rakaat, ini paket witir loh, Gusti." Makanya صلوا سنة ركعتين من الوتر. Jadi seperti itu kan bingung kita. Nah, sekarang begini, ndak, ini latihan fikih karena saya pengajar fikih. Kalau ada orang sholat, ya saya ulang lagi ya. Ada orang misalnya begini, ada orang sholat, terus sarungnya itu pas sampai dengkul, sampai lutut. Kalau dia rukuk pasti jengking, pupune ketok. Iku batalnya ngenteni wis rukuk apa mulai pertama batal? Enggak jawab betul. Apa? Ketika rukuk apa mulai berdiri sudah batal? Ketika rukuk. Ya. Awas eling ya. Nah, ini undian berhadiah. Itu di Asybah wan Nadhair itu ada pertanyaan gini. Lalu yang dikatakan sholat itu apa? Yang dikatakan sholat adalah satu أقوال وأفعال مفتتحة بالتكبير مختتمة. Nah, lalu ketika dia rukuk itu batal. Batal yang batal apa nih itu, Pak? Wong dia belum berbentuk sholat. Berbentuk sholat itu kan kalau sudah absolut sampai salam. Yang batal itu apanya? Wong sholatnya rung kasil lah. Bingung tuh sampai mesti. Jadi makanya pertanyaannya itu apa ya? Fikih itu kadang ya sudah seperti itu, memang angel. Makanya kalau kamu melihat perempuan itu di Taqrib itu, melihat perempuan yang ajnabiyah itu haram kecuali untuk sekian hal, termasuk mulang, muamalah. Ngopi dianggap muamalah, ya repot ya. Sekarang pertanyaannya, kamu ngopi demi melihat apa melihat untuk ngopi? Nggak jawab. Lah, nak niate ngopi, mestinya kan brewok lah ya di ngopeni kan gitu. Cek bakule brewok, cek bakule kumisen. Kopi nah. Nah, yang kira-kira agak haram itu mesti begini. Saya sama Habib Ali jalan ke Jakarta, terus ngantuk, ngopi. Kebetulan bakule ayu, insya Allah halal karena orang niat. Nak sampean kan gak apal. Oh, sing pojok kono wae. Wah, itu mesti haram itu, tak jamin itu. Goblok, ngopi kok ning kene, ning kono wae. Kalau saya sama Habib Ali enggak. Jadi ya mlaku-mlaku ngantuk, ngopi. Kebetulan bakule ayu. Ya terus wong kene wong soleh ya cepet ya, ini bahaya ini. Nah, pas umat soleh ya gitu. Kalau enggak pas, wah, cocok ya. Lah, mulai ngomong cocok itu masalah kan. Makanya pertanyaannya itu, yang halal itu nazar li taklim apa taklim li nazar? Apa? Nah, mbok kowe sing muni. Jadi itu masalah-masalah fikih memang. Makanya kalau berteman orang fasik itu hati-hati ya. Kalau itu kamu lihat umat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam yang perlu kamu selamatkan, yang perlu kamu bina, jenenge tarbiyatul fasik, membina orang fasik. Tapi kalau kamu memang bermental fasik, ini namanya mualah, berkawan sama orang fasik. Itu hukumnya langsung rubah. Kalau mualah ya haram, kalau tarbiyah sunat atau bahkan wajib. Lah, takok bedane piye, Gus? Ya takok awakmu. Ya sudah seperti itu, nggak ada jawabannya sudah. Wis engko nang akhirat فينبئكم بما كنتم تعملون. Wis engko apa piyambak sing apa menghisab. Bon, kula terusno nggih. وإلا فسنتان أي وإن لم يعقبهما سلام فسنتان. Terus ini aturan pokok fikih sebenarnya وكيف قعد جاز. Sebetulnya aturan duduk itu enggak ada. Kamu duduk gaya apa saja itu sah. وكيف قعد lan hale kaya apa lungguh sapa wong جاز mengko wenang apa ikilah qu'ud. Dados tenggene lungguh teng napa? Tasyahud akhir misalnya kowe sila ya sah, gaya lungguh apa sah. Meskipun ya rada kurang ajar, mau salat arang-arang wae kok. Tapi secara hukum sah. Jadi misalnya wonten wong desa terus kadang tasyahud akhir sikile rodok mlekang, kadang wis pokoke وكيف قعد جاز. Jadi pentingnya ngaji ngeten iki paling gak nglahirno husnudzon bahwa aturan duduk itu gak ada. Misalnya ojo mentang-mentang sampean khusuk lungguhe bener, terus nek ana lungguh rontok metintang sithik, wah, iki gak sah. Gak tau ngaji. Kowe sing ora tau ngaji maca وكيف قعد جاز. Aneh-aneh. Kowe sing ora tau ngaji وكيف قعد جاز. Enak ora tau ngaji malah nuduh. Iso wae sing lungguhe ora bener ku wali, malah lara kowe. Meskipun agak-agak ya ora. Ono wali kok lungguhe ngono. Tapi nek misalnya wali tenan, kualat sampean. وكيف قعد جاز. Terus hukum itu penting. Sehingga kalau sampean haji tenggene Mekah niku salat itu mau macam-macam. Kula sing nganti saiki iskal tapi wis ora iso protes. Niku lho, Beb. Wong kuat ngadeg nggawa kursi, nak salat kok lungguh. Nak teng Indonesia wong salat lungguh rak ngentosi bener-bener lemah. Ning Arab gak kuat nggawa kursi, salate lungguh. Engko nak ngarep iku sofe kosong, kursine digawa. Ya lungguh meneh. Batinku lho, nggawa kursi ngalor idul kuat kok salate. Nak teng Jawa iku anggere ngape mati cek salat ngadeg. Kursine enteng. Kursine enteng. Jadi ya kalau mboten ngerti nih. Ada lagi yang orang Arab, mungkin Arab Bedui. Itu kalau ada yang nelpon, itu teleponnya dijupuk. Jap, صلي. Kalau aku dong ditakoki, "Gus, iku madzhab apa?" Aduh, mbak yo ketoke madzhab goblok. Apa disalahno iku wong Arab? Wong Arab. Ora disalahno iku. Akhirnya debat. صلي iku pirang huruf? Ya telu nak cara nahwu nggih. Sot lame sitok kan tasdid, berarti telu. Telu wis batal loro. Batal. Pas ya. Yo kok pas. Seru repot. Serepot-repot. Sing penting sampean ngerti ya, terus salat itu وكيف قعد. Jasa. Terus ngerti ngaten iki, niati ben khusnudzon mbek umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, sampean gak ngerti ilmu iku gampang suudzon. Lungguh kok ngono, ning dinggon salat tasyahud akhir lungguhe yo ngene. Lah, lungguh yang dilakukan Rasulullah itu bayangan ideal, standar ideal di tasyahud akhir duduke ya kaya Rasulullah sing ditirokno para ulama sampai guru-guru kita. Tapi ku tetap standar afdholiyah, standar utama. Tapi sakjane wa kaifa ada jaza. Jadi penting. Sanggep ae ben marai husnudzon. Di misalnya orang tasyahud akhir kok ambek silo ngono wis. Anggap ojo terus, oh, aliran iki ojo ya, aja ngono sik. Iki bar ngaji Minhajut Thalibin lagi seneng-senenge praktek ngono. Tapi ya ora pati wali, mesti wali kok kontroversi aneh-aneh. Cuma umpama ana ngono, kowe aja langsung darani gak sah. Apa meneh nuduh aliran. Wis biasa wae, tapi aja praktekno nggih. Pokoke umume wong lah ben gak kontroversi. Tapi kalau ngadepi wong liya tetep kita keyakinan wa kaifa qa'ada jaza, dengan duduk gaya apa saja sah. Kados sing teng Arab yang gendut lho, Beb, nak salat kan sikile di selujungno. Mergo jajal tahiyat kados umume tiyang nggih geblek, kula nate roh wong gendut nata wetenge kan gak iso. Dadi lungguh sikile bujur. Lah, mergo jajal praktekno guling kena. Nah, niku takbire ya wa kaifa qa'ada jaza. Pak ngangan ya ora sopan, wong sowan pangeran kok ngono iku terus piye? Lah ya Pak, ini baru kayak ngaji gitu. Terus wong niku ben gampang husnudzon ambek umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mergi kita tuh gak mungkin bayangno donya ideal itu ora mungkin. Kok jenengan roh tiang tawaf ngono semacam-macam. Coba misalnya buat nenten pendapat Imam Malik sing darani batale wudu nyuwun sewu lamsu maknane jima. Madzhabe Abdullah bin Abbas. Lah, sampean tawaf ya mesti rasah, mesti kedemek wong wedok. Kedemeke wong ayu-ayu, kadang kowe ya gelem tenan. Lah, itu satu-satunya solusi ke kita intikal napa? Mazhab. Oh, tetep ra iso ora kedemek. Wis aku ora ganteng lah tetep kedemek. Niat khusyuk gitu tetep kedemek. Apa meneh awale wis rapati khusyuk. Lho, kula wis wong khusyuk kedemek. Kula nate tawaf pas haji, kula haji tahun 2012 nomor 13. Bar tawaf, Beb, niku tok sa'i ku entuk bojone wong ya. Dadi dekne nyongko aku bojone, dicekeli pundakku. Wong kan wong tawaf wong lanang kan ngomong kan dari belakang kan sama semua. Bareng terakhir didelok, lho, jebule ora. Piye gitu? Lah, aku ya ora krasa, wong lagi usul pangeran aja bayang. Aku aja bayangno kok sampeyan terus krasa. Wah, ngenyek wong niku, ngenyek wong niku. Mboten, kula pas niku intenan eling pangeran tenan, gak krasa ora sing nyekel. Pas niku lho, Bos, sak teruse ora pokoke pas iku. Mergo iku, Beb, tawaf kula niku 2:30 isuk. Ya sak fase-faseke wong nak yamono wae eling pangeran to, Beb. Dadi pas khusuk-khusuk nganti ana wong nyekel iku gak krasa. Bareng bar tawaf, lho, jebule wong wedok, bojone wong. Wah, matane wong. Mulane Quran nak ngelingno kita iku napa? Faman farada fihinnal hajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Jadi potensi fasik ku malah pas haji. Fil haji, fi ku ing dalem. Lah, kok mboten sebuti teng Arab niku wong nak mboten haji iku wajahe ditutup nganggo cadar. Tapi nak pas ihram malah wajah wajib dibuka. Iku wis mari uji nyali tok. Kula nate di kanca khusuk, khusuk tenan ya, khusuk alim. Niku nate di kesempatan ngambung Hajar Aswad. Pas sampai ngambung, pas untuk detik ngambung, pas ana wong Turki ayu pas ngambung. Niku cerita teng kula, cara tak terusno, Gus. Iku ora kena Hajar Aswad. Kena pipine cah wedok niku. Lho, pangeran niku kok iso detiknya sama tuh. Pas sampai ngambung, pas posisi Turki yo, ayu Gus. Lho, iku wong alim eling ayune, ora eling Hajar Aswad. Bareng rezeki. Mulane Hajar Aswad tuh ngenes, mulane jare Hajar Aswad, aku iku dhisik putih. Gara-gara dosane Bani Adam dadi ireng. Mane kata yang haji nangis kan termasuk niku, nyesal deh. Jebule wong sing rayu bojone tok, wong nuduh ayu kabeh. Sing bagian niku maksudnya. Jadi jan repot. Pangeran niku nguji ngoten, faman farada fihinnal hajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Ben nak salat, sak fasek-faseke wong pas salat iku mesti warung lanang-lanang. Salate ning masjid ngarepe wong lanang, pinggire wong lanang. Haji mboten. Masjid Haram, masjid paling suci sak dunya, tapi itu uji nyali tenan. Kalau di konco haji beb tiang Magelang khusyuke sak pol. Selawase ra tau salat jejer cah wedok. Niku salat jejer cah wedok sing disuci itu cah wedok. Nangis sebetulnya. Lah kula rapati khusyuk ya ora nangis, biasa wae. Nangis. Lho, sampean nek musim haji, beb, kan kredit. Jadi kanan kirine wedok, ning ngarepe wedok. Dekne sujud gelem ra gelem kudu ning bokonge cah wedok. Sing ning cerita-cerita kitab lho, nak haji sujud iku ning bokong. Lha iku tebakan bokonge wong wedok. Nangis. Gus, kula niku tiyang Magelang, sak urip-urip kula ora tau jejer wong wedok. Wonge khusuk. Ketoke bakat dadi wali, ketoke wong khusuk. Nangis bar haji. Gus, kula napa hajine mboten ditampi kok nate ngalami sujud. Aku piye ben ngandani wong khusuk, bingung kok ngandani wong khusuk. Ngongkon istighfar ndekne ra salah, wong kepeksa. Ngongkon nikmati wong khusuk kok tak kon nikmati. Lho, cara sing takok sampean. Aku meni, oh gayamu. Jawabnya gampang, cara sing takok sampean jawabnya gampang. Nggih, Beb. Paling gayamu apa? Iki sing takok wong khusuk. Yakin sing takok sampean, oh gayamu. Sing takok niku tiyang khusuk mek nangis tenan, nyesel. Memang haji itu unik, makanya Allah ngikatkan fala rafatha wala fusuqa wala jidalu fil hajj, ing dalem pas nglakoni. Mungkin uji. Jidal kayak ngoten. Ono wae sing mari muring-muring. Wis niat khusuk, niat sabar, beb. Ono wae sing marai muring-muring. Memang ujian betul. Lho, kula nek wis kecelok wong gak gampang muring-muring. Wis terkenal lah, nek kula nu seneng guyon ra gampang muring-muring. Nate badhe niku, Beb. Romyu tanggal 11, umumnya haji Indonesia rak qoblas zawal. Melok, Beb, teng rombongan tiyang niku. Bareng tok Mina wonge diding-diding. Iki ajaran nopo romyu kok qoblas zawal? Nabi ku ora tahu. Romyu qoblas zawal. Nabi mesti romyu ba'da zawal. Ngamuk-ngamuk. Sakjane kula nu mboten mutawif, kula mboten kaji gaet, mboten kaji tenan nganggo dhuwit. Nak gaet diamuk wajib meneng ya. Engko iso di PHK nak. Akhirnya kula ngomong ngene. Akhirnya kula dijokno Pak Bak sampe sing ngadepi. Ya Nabi ora tau romyu qoblas zawal, tapi ora tau ngamuk-ngamuk koyo kowe ya. Mangkel. Lah ya Nabi ora tau romyu qoblas zawal, tapi ora tau ngamuk-ngamuk koyo kowe ya. Repot. Akhirnya aku, wah, jare kaji ora oleh jidal kok akhirnya. Iya padha jidal. Ra iso, Kang. Pamane ngajak bojo wis geger tok. Kula ndek kanca ngajak bojo ya, sing kancane sitok ngajak bojo wong Jogja, Beb. Nah, bojo sitoke niku, Beb, niku isuk-isuk gekno teh sing lanang. Isuk-isuk gekno teh kopi. Sing di bojo ora gawekno teh. Wong wedok kok apike ngono maksude. Jawabe sing wedok, "Lah piye ijolan?" Dadi wong lanang kok kadang spontan nu kan yo kacau. Cah wedok iku cek apike mbek bojone. Piye Mas, ijolan maksudnya. Wis pancen jare amit pas kaji. Ayo sapa sing kaji ora jidal, aku ben roh raine. Sing ngene-ngene iki lho. Aja ulama, aja habib, iku wis gak mlebu kias, sing umum-umum ngene lho. Wes angel. Ono catering terlambat, wah ada saja yang bikin apa? Emosi. Wong kula kaji tak rilek-rilek. Tapi yo sono. Ngono pidato ning Mina ono macam-macam. Ribet. Itu fil hajj. Allah memang dari awal memperingatkan potensi maksiat itu justru fil hajj ketika musim haji. Pemene wae perkara dam wis macam-macam. Mun kula terusno, sing penting kaidah teng salat wa kaifa qa'ada jaz. Kados wingi Imam Rafi'i dawaken salat sujud muk cukup watul jabhah. Niku nggih guling-gilingan ben gak gampang suudzon mek tiyang lintu. Nah, kita piyambak tidak akan mempraktekkan itu. Kita tetap sujud melibatkan 7 anggota. Cuma nak ono sing ngono gak gampang suudzon. Wong bar ngaji Minhajut Thalibin. Dadi ono gunane lah. Wa kaifa qa'ada jaz. Jadi duduk dengan gaya apa saja berstatus sah. Nggih, duduk dengan gaya apa saja berstatus sah. Tapi saya ulang lagi, tentu kita tidak mempraktekkan itu. Kita duduk tasahud awal nggih para guru, tasahud tsani nggih para guru. Cuma status hukum wa kaifa qa'ada jaza, dengan duduk gaya apa saja sah. Karena kita tidak pernah tahu. Ana wong duduke mingkrang jebule mbok salahno, mbok takokno jebule udunen, kan ya ora roh. Salat kok modele ngono iku model apa? Jebule wonge napa? Udunen utawa wonge bar digi pancen sikile ra iso ditekuk. Barang mbok amuk. Salat kok ujung-ujung bar gipan lho gipan. Kan tidak pernah tahu, makanya ini butuh perangkat hukum. Jadi wong alim butuh itu khazanah hukum supaya agama ini luas. Ad-dinu yusrun wala yushadha hadadina ahadun illa ghalabahu. Yassiru wala tu'assiru, basyiru wala tunaffiru. Mun kula terusno. Wa yusannu lan den sunatno fil awali ing dalam tasawuf awal apa alif iftirasu lugo iftiras. Mun sampean ngerti niku. Fa yajlisu ala ka'bi yusrahu wa yansibu yumnahu wa yadau atrafa asabihi lil qiblah. Wa fil akhir at-tawarruku wa kal iftiras lakin yukhriju yusrahu min jihati yamini wa yulsiku warikahu bil ardi. Ini ora usah diterangno nggih karena apa? Ya sudah pokoknya seperti yang sampean praktekkan itu yang tasawuf awal jenenge napa? Iftiras, yang tasawuf tsani jenenge tawarruk. Ora usah diterangno malah dimaknani malah bingung sama. Wal asah yaftarisul masbuk wasahi. Nah, meskipun imam itu tasawuf akhir, masbuk tetap bergaya tasahud awal karena masbuk tidak diakhiri salam karena dia nanti berdiri lagi. Nah, kalau sedikit mau cerita masbuk bahwa agama ini proses. Ya saya ulang lagi, agama ini proses. Dulu para sahabat itu kayak cacilik Kudus, kayak cacilik Indonesia. Jadi dulu para sahabat itu kalau Nabi sudah rakaat ketiga atau rakaat kedua, niku takbir terus sholatnya digebut gitu. Digebut. Wis kaya cilik-cilik kita cilik kan orang imam wis rakaat ketiga kayak takbir ngebut. Nah, engko bar ngebut nganti bar. Jadi imam rakaat ketiga kita tahu-tahu rakaat ketiga mergo nyelip. Engko imame salam ya melok salam. Iku kecerdasan itu tuh pinter. Dulu zaman sahabat ya gitu, agar Nabi rakaat ketiga sahabat datang takbir ngebut sampai rakaatnya sama dengan Nabi salam terus ikut. Nah ditakoki Nabi wis pirang rakaat jong? Nggih patang rakaat. Lah kowe karok kok patang rakaat? Nggih ngebut Nabi. Itu dulu gitu. Sampai ada Mu'adz bin Jabal, makanya disebut di antara spesialis fikih itu Mu'adz bin Jabal, ketika beliau karek sama Nabi, beliau ngikuti Nabi, kemudian Nabi setelah salam, beliau menambahkan rakaat yang kurang. Terus semenjak itu jadi syariat kalau untuk masbuk ngikuti imam, setelah imam salam menambahkan rakaat yang ditinggalkan. Terus dibakukan sampai sekarang. Dulu enggak seperti itu. Dulu sholat ya kenalan, jenengan daleme pundi? Oh, kula. Ya pun tengah-tengah sholat. Jejer wong ora kenal, jenengan tiyang pundi? Mboten nate ngertos, kula tiyang mriki. Nggih ngoten riyin. Nggih. Sahabat sing pun terpelajar ora roh nak ngono iku batal sholat. Sampai setelah sholat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam matur, inna hadhi sholat munajat. Sholat iku munajat dong ya. Nak omong-omongan mbek pangeran ae ora usah mbek Bani Adam. Akhirnya semenjak itu sholat ngomong mbek Bani Adam hukumnya batal. Sebelum itu ya ndak. Nah, makanya agama ini proses. Sehingga fikih dakwah itu harus dihidupkan. Sekarang enggak orang langsung pakai fikhul ahkam. Akhirnya umat ini melayu. Harusnya yang dimulai fikih dakwah. Jadi dulu Nabi berkali-kali kecewa mbek umat itu, tapi Nabi ngempet karena prosesnya fikih dakwah. Lho nate wonten tiyang niku nyuwun sewu, ijek duwe penggawean maling. Sowan Nabi di wis masyhur. Nabi mau ngangkat dia cung kowe salat. Ada sahabat yang nyuwun sewu rontok usul ning Nabi, ya Rasulullah dia punya penyakit sering maling, kenapa ndak kamu larang supaya tidak maling? Nabi jawab ngeten, sayanhahu ma yaqul. Nah dekne kok salate wis bener ditampa pangeran kok mari-mari dhewe. Itu termasuk yang diperkuat oleh ceritanya Habib Zain bin Semit dalam kitab Al-Manhajus Sawi. Ada orang preman agak suka malak orang gitu, tapi nak sholat tenan, tapi ya malak. Jadi contohnya ya kayak ora usah takok. Ya fase ku macam-macam, preman ono ngegeng delok wong wedok ono delok dangdutan terus ono macam-macam. Tapi nak sholat khusyuk. Ada seorang wali yang mangkel iku gunane apa kowe sholat wong ijek fasik. Jawab orang tadi, saya masih hafal kalimatnya yang diceritakan Habib Zain. Ada'u lisulhi maudian. Saya tetap ingin ada alasan saya berdamai dengan Allah. Jadi aku nak pas maksiat itu kan hubungan saya dengan Allah kurang baik. Maka saya tetap akan menjaga satu dua perilaku saya yang saya menjaga perdamaian dengan Allah. Istilahnya dalam bahasa Arab ada'u lisulhi maudi'an, saya tetap punya sisi musolahah, berdamai dengan Allah. Sehingga suatu saat mungkin Allah pas ridho, sholatnya dia makbulah, kemudian dia jadi wali. Makanya kita ini nggak pernah tahu Allah ridho pas kita apa, juga nggak pernah tahu Allah benci pas kita apa. Sehingga ra iso sampean muni apa gunane kaji nek ijek kelakuane ngono, apa gunane ngaji Minhajut Thalibin, ora usah ngono. Saya pas sampean ngaji, pas ra paham, terus ridho mbek qodho qodar. Wah, diridani Pangeran, wong kondang tenan, wong ra paham kok ridho mbek qodho qodar. Sing paham ujub, wong goblok kabeh, sing pinter aku tok. Waduh, nyoro lek kula nang. Jadi kita tidak pernah tahu Allah itu meletakkan ridhonya di mana, meletakkan sukhtunya di mana. Wonten orang Hawariyin dalam cerita Ihya. Orang Hawariyin itu orang-orang hebat, wali-walinya Allah, pengikut Nabi Isa. Ono preman liwat. Si preman ini spontan melihat orang-orang soleh itu tertarik, langsung ikut gabung. Saya ulang lagi, langsung ikut. Si wali di antara Hawari ini ada yang risih. Aku terkenal wali kok jejer preman, risih dia. Maka si wali tadi mempercepat jalannya karena risih, risih jejer nopo preman. Sing preman dari awal memperlambat jalannya karena dia bilang misli, saya seperti saya nggak layak berjejer dengan orang soleh. Intinya si preman menjaga kesopanan, si wali memelihara keangkuhan. Jadi si preman dari awal dia nggak sudah merendahkan jalannya karena nggak ingin sejajar. Si walinya tambah banter karena ingin nggak jejer. Allah saat itu juga menfirmankan ke Nabi Isa karena masih zaman nubuwah, Isa lias ta'nifa al amala. Dua orang ini memulai amal dari nol. Wali ini tak hapus semua amalnya, preman ini tak hapus semua dosanya. Semuanya nol-nol. Yang satu untuk barokahnya adab, yang satu untuk afatnya ujub. Jadi mulane dadi kiai koyo kula ya repot, nek ketemu fasik kok repot. Ape kancanan kok diamuk sampean rontok garis keras ngene iki. Gus kok kancanan wong fasik. Ape ra kancanan kok nang ujub. Mulane kula ora jelas ya perkara niku mboten tak dudono. Kenapa Gus Bak sikape ra jelas? Ya bawaane wong alim ora jelas, bocah kok kandhane angel. Dadi bawaane wong alim ora jelas. Tapi ora jelas ya wow, karena ape kancanan wong fasik, engko kancanan wong fasik kok dadi syariat ya ndak mungkin. Sok suci ya ora. Nah, makanya didawakan Allah laisa laka minal amri syai'un au yatuba alaihim au. Jadi wong fasik potensi ini disepuro Pangeran, tapi ya potensi disiksa Pangeran. Nah, delok potensi disepuro kita oleh ngancani, nah delok potensi disiksa kita ora oleh. Masalahnya kita ndak tahu. Nggih, masalahnya kita ndak tahu. Delok tenggene cerita-cerita wali. Wong sowan Sunan Bonang iku nggawa gula salam templek ora mesti dadi wali. Kalijogo sing kenale lewat begal dadi wali. Kalijogo kenal Sunan Bonang pertama iku mergo napa? Begal. Kenalane wae lewat begal. Tapi malah dadi wali. Suraka kenal Nabi ku perkara ape bacok. Mergo dekne ku ana sayembara sing iso nyekel Muhammad, ya tentu dijangkar wong sing ngomong wong kafir, sing iso nyekel Muhammad. Mulane dadi kiai ku bingung. Nak nyeritakno tarikh kok nyebut Rasulullah kan gak mungkin, wong kafir kok kiai sayembara sing nyekel Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dikei hadiah. Ya mosok wong kafir kok sayembarane muni apa? Sing nyekel Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tak kei hadiah. Sing bacok Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tak kei hadiah kan mboten mungkin wong kafir kok muni ngono. Sing kiai sing bingung sing nyeritakno kiai apa muni? Sing nyekel Muhammad tak kei dhuwit. Muni Muhammad kan sekadung ra kulino wong. Cara sampean dadi kiai ya milih ndi? Nyeritakno omongane wong kafir. Milih ndi? Mulane kula kadang kiai ora di pilihan bahasa. Mergo mulane Imam Suyuti sopan-sopane wong, tapi namune Iqra ya Muhammad. Mergo iku satu-satunya kesempatan jangkar Kanjeng Nabi. Kan sing dawuh Allah Iqra. Lah mesti Iqra ya Muhammad. Mergo Allah sing dawuh ning Kanjeng. Tapi nak kita ning Kanjeng Nabi kan gak mungkin muni ya Muhammad. Sekamane ana sayembara, sapa sing iso nyekel Muhammad tak kei unta 100. Suraqah tertarik ikut. Tapi barokah iku, barokah kesalahan itu malah roh mukjizate Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ketika ape bacok, napa? Ambles, sampai ping 3. Lah iki awale salah, niate yo salah, tapi Pangeran ngersakno untuk hidayat. Barokah salah iku mukjizate Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yo ora roh donya iku ora roh. Ana wong soleh sak labah, amen jamaah sampai diarani hamamatul masjid. Tapi ceritanya seperti itu akhirnya. Semulane donga ya muqallibal qulub tsabbit qalbi ala dini. Kita ndak pernah tahu. Ya sudah seperti itu. Paham ya? Tapi ya kita tentu ngikuti syariat wa kullun muyassarun lima khuliqalah. Mohon kula terusno. Qultu al asah ad-dhammu. Nah, terus sing donga sing diwaca teng tasyahud nggih kula waca bismillahirrahmanirrahim. Qultu al asah wa anna Muhammad Rasulullah thabata fi sahih Muslim wa alam wa aqalli salat ala nabi sallallahu alaihi wasallam Allahumma sholli ala Muhammad wa ali wa ziyadah ila Hamidum Majid tumeka maring Hamidum Majid. Berarti kados kita napa Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim terus sampai fil alamina innaka Hamidum Majid. Dan ini sebagai penutup kula badhe cerita, kula gadah kitab namine Hasyatut Turmusi. Hasyatut Tarmasi atau Turmusi ini karangane Syekh Mahfud Termas. Beliau adalah murid Sayyid Abi Bakar apa? Syato Sohibul I'anah. Terus guru dari Mbah Hasyim Asy'ari. Beliau teman dekatnya Habib, mbahnya Habib Anis. Berarti Anis bin Alwi bin Ali. Jadi temannya Sohibu Simti Duror. Itu beliau cerita tahiyat itu adalah perwujudan dari dialognya Allah kalian Kanjeng Nabi. Terus ketika Kanjeng Nabi dugi Sidratil Muntaha, nggih, ketika dugi napa? Sidratil Muntaha, Nabi maos napa? At-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatu lillah. Mun Nabi mandek terus dijawab kalian Allah, assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah mandek. Terus Kanjeng Nabi niku mboten kepengin saking senenge teng umate bahwa kebahagiaan itu hanya untuk beliau. Saking sayangnya teng umate. Terus ditambahi assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Jadi niku barokah syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngaramno Sayyidah Maria. Jadi pangeran itu tersinggung, nak ono barang halal kok diharamno. Ya mau mergo pangeran sing desain kaum lelaki. Kelakuane ya wis ngene iku. Tadi ora usah sok-sokan. Suci. Suci. Ya ora usah ngaramno barang sing halal. Wis akeh rawani lah tepayo iku halal. Tapi soal wani rawane urusan nyapu ambek pengusiran. Penghasilan. Ya, dadi kowe nak rawani wae tapi urusan pengusiran. Wani muleh ta ora? Apa balik ning Demak? Eh? Sampai esek. Oh ya Allah. Waqala dawu sapa Al Hasan lam yukafir bayar kafara sapa Nabi li annahu Nabi sallallahu alaihi wasallam iku maghfurun den sepura sapa lahu keduwina. Wa wa huwa maulakum dat sing bendarani sira kabeh nasirukum tegese sinung sira kabeh wa huwa al alimul hakim. Wa id asarra wa qul ngisor id asarra nalikane ngrahasiakno sapa Nabi kanjeng Nabi la ba'di azwaji maning sebagian garwan Nabi ya tibadul azwaj Hafsah Hafsah mriki Hafsah. Hadisan ing siji pembicaraan. Wa al hadis tahrim Maryata ngaramno Sayyidah Maryam wa qala laha tatufsi. Aja beritakno sira, aja nyebar sira hi ing ikilah tahrima Maryam. Falamma nabba monggo semangsane nyeritakno sapa Hafsah, maksude ba'dul azwaj bihi e bima asarron nabiyyu Aisyah ta Aisyah. Denan krana nyangka minha sangking Hafsah an ing sedene kelakuan la haro jarum bebayane mujud fi dzalika fi tahrimi fi ifsa sirri gelarno rahasia wa adara lan ngetokno hu ing ikilah ifsa asirri sir ifsa Hafsah li sirri Rasulillah sapa Allah atlahu tegese mirsakno sapa Allahu ing Kanjeng Nabi alaihi ing atase ikilah ifsa sirrihi. Maksudnya sing lakoni Hafsah alal munabba'i bi sing atas ingkang diceritakno bi al arrafa. Mongko merohno sapa Nabi ba'da ing sebagiane ma'afsyat ilai Hafsah. Wis rujuke sak rujuk-rujuk sing kowe nek rujuk kuwi jelas bener e. Kowe jelas bingung e. Li Hafsah ta mare Hafsah wa arada lan mengo sapa Nabi an ba'da sing sebagian. Takaruman karena sifat mulya minisange Nabi. Palama naba mongko semangsane nyeritakno sapa Nabi ha ing ikilah Hafsah ta ba'dul aswad bihi bima afsyathu. Qalat mongko dawuh sapa Hafsah utawa ba'dul aswad Man ambaka hadza, man sapa amba nyritakno sapa man ka ing sira hadza iki cerita qol dawuh sapa Nabi nabbaani nyritani ingsun sapa al alimul khabir Allah kang al alim al khabir. Dadi ngene garwane Nabi ku kang songo iku yo ana mitra koalisi no. Dadi ana grup ora. Ana grup Hafsah Aisyah iku grup. Maria Sofia iku sak grup, terus Zainab sapa sak grup. Lah iku nak di masalah iku saling seneng nak sitok lagi di problem iku seneng. Nah, tapi dari semua grup itu paling dimangkeli Maria. Maria iku nyuwun sewu ya, saya ulang lagi cara lahir ya. Kita tidak ngurangi rasa hormat. Maria iku cara lahir paling wong biasa. Wis paling wong biasa atek nyuwun sewu trimo hadiah raja. Jadi pemberian. Pemberian kok rajamu kae itu. Tapi Nabi ku paling nyaman mbek Maria. Jadi semuanya sepakat nak Maria ono problem ku seneng. Lah Nabi ku digeruduk ya nak bareng digeruduk tadi Nabi ya lelaki ya apa? Sing pertama geruduk pertama iku Hafsah, sedurunge iku cerita ning teman koalisine. Bareng kok wis diwamuk Nabi diwamuk bareng diamuk spontan meneh wis gak sepisan iki tok. Aku ora bakal ngumpuri Maria meneh. Lha iku Hafsah senenge sak pole. Berarti kan gak punya musuh bersama. Bar iki Nabi ora tertambat ning sapa? Maria. Tapi Nabi pesen ning Hafsah, la tufsihi, tapi kowe aja nyritani mitramu. Hi iku berita takrimah Maria iku. Nah, Aisyah, Hafsah itu mitra dekate Aisyah. Cerita ana berita gembira. Ana berita gembira, saiki Maria itu ndak musuh kita. Mergo Nabi wis terakhir seneng Maria iku wis rapi awor Maria meneh. Berarti kita pemenang. Ojo kodho-kodho wis. Wis. Balik-balik pangeran gak terima. Ana barang halal kok dadi. Diceritakno. Cara Jawane ngene-ngene lho, Mat. Mau sing Hafsah mbok peseni ra oleh cerita, wis cerita Aisyah. Sing diceritakno ngene-ngene wis. Wah. Akhire Hafsah diceluk Kanjeng Nabi. Kowe cerita ning Aisyah ngene-ngene. Lah sing cerita jenengan sapa? Ya pangeran dong aku. Mosok rekaman HP kan gak mungkin. Ayo, iku jenenge naba'aniyal alimul khabir. Nah, saiki di bab ini tersangkanya kan dua, Aisyah sama Hafsah. Mergo sing motori demo Aisyah. Sebetulnya yang terlibat tuh banyak sing motori loro iku. Lah akhirnya terus intatu ba ilallah. Piye-piye Hafsah ambek Aisyah. Apa ya maklumi watake wong wedok iku cemburu. Dadi Allah iku zat paling apik ya Allah. Lelaki ya ben tetep lelaki, sing perempuan ya ben tetep perempuan. Wis ngono. Dadi pangeran oleh ngandani ya tenang. So Hafsah Aisyah aku ya salah, tapi nak tobat ya tak tampa. Manjane wong wedok apike ya cemburu. Ya wis. Penak toh, jadi iki pokoke lelaki ya tetep lelaki, sing perempuan ya tetep perempuan. Sing kiai aku tetep kiai, sing ngrungokno ya tetep ngrungokno wae, aja mulang marah ya kocar. Tapi nak ngedol sithik-sithik dikulak ya oleh, iku urusan rezeki. Sing penting halal. Dadi pangeran ora ana dak tapik kaya pangeran. Wis pangeran wis maklumi kabeh. Jane kan penak. Islam ku opo sih? Kowe misale seneng wong wedok ya oleh wayo. Engko nak kowe ngenakno wayo ya ono piring pecah. Ben wong ono terkontrol. Milih ndi tambahan kelon tapi tambahan piring. Karek-karek engko kan hitung. Terus kowe kan iso ngitung dhewe-dhewe ya apa? Iso ngitung. Iku nak muk piring milih anak diusir. Balik ning Demak. Pengin tok terus. Tapi kan iso dihitung apa? Iya, Pak. Pengin tok. Ora wani ngaramno. Intatu bala mentobat sira loro ay Hafsah wa Aisyah ilallah. Wong loro iki intatu bala mentobat sapa wong loro iki Hafsah wa Aisyah ilallah faqat saqat mongko wis melenceng apa kulubuku ma ati sira loro. Mergo malah tegese condong apa kulubuku ma ila tahrim Mariyata maring ngaram-ngaram. Wong cemburu-cemburumu dhewe kok sing barang halal mbok haramno. Cemburu-cemburu wae banting piring ta apa aja terus ngaramno wayoh misale dan wadi ke wayoh nek bojomu cemburu banting piring ae tapi ora usah nglarang. Jebule ora piring dibanting ning tembok ini raimu. Nyongkone kan dibanting ning tembok. Nah ya nyangkane sing lanang kan piringnya dibanteni tembok jebule ning rai. Apik-apik ayat iki. Mulane iki kudu bar sore iki bar bahaya iki. Sabare ya, nanti subuh ya Surabaya. Maghrib Gus. Selera lelaki. Malah tegese condong apa kulo buku ma ila tahrim Maryata maring amrul Sayyidah Maryam. Sarro. Tegese bungano kuma ing sira loro apa dalika tahrimu Maria. Ma karohatin Nabi sempertane ora senenge Nabi lahu maring tahrimi Maria. Wong wis ngerti Nabi ku seneng nak tetep iso ngrasakno Maria kok mbok haramno. Berarti kowe nuruti emosimu, nuruti seleramu, nglarang selerane Nabi. Ha selerane lelaki kan kudu tetep tok kabeh. Lah ya selerane lelaki kan kudu tetep tok kabeh. Aja kok ana sing dilarang. Saya ora nabi tok ya perkara lelaki mau apa. Wadali kau te mengkono-mengkono sarroku madalik utawa sururuku mabidalik kowe seneng sesuatu sing nabi iku gak berkenan. Iku dampun dosa dul ngene iku ora apik. Wajah besar itu jawab syarat mahdhufun den buang etuk balat kese ditampa sira loro. Dadi pangeran ya apik tenan. Wes aku salah mbek kekasihku lah jare pangeran. Hafsah Aisyah wes aku salah mbek kekasihku lah wong kasihku seneng Maria. Mbok haramno, mbok amuk. Amuk sampai kekasihku grogi muni Maria iku haram. Padahal asline atine ra muni haram yo seneng ambek Maria tapi gara-gara kowe. Lah ngono kok Allah saking apike wis cemburumu tak tampa. Terus Nabi yo dikandhani yo ora usah ngaramno Maria iku yo hambaku tak halal lho kanggo kowe. Ya semoga iki setengah-tengah mau ben lelaki tetep lelaki sing wedok tetep wong. Mulane ngaji tetep ngaji, pelarian tetep pelarian. Apa-apa pangeran jembar gak masalah. Ya umrah tetep umrah, mergawe tetep mergawe. Dakwah tetep dakwah, golek-golek ya. Ngomong ya. Tetep ngomong. Lelaki itu pemimpin di rumah. Iya, tapi wae ngomong ya. Wae nyapu ya. Meskipun tetap pemimpin nyapu. Wae nak ngaji ngene iki penak, ternyata Allah maklumi kabeh. Wis ketoto kabeh. Awek. Penak to ngaji. Enak. Duh, top tenan pangeran. Wa utlika lan den itlaq napa kulubun nafat kulubun ala qalbaini ing atase qalbaini walam yu'abbir lan ora nrembangno sapa Allah bi iklan qalbaini mergo istisqalil jam'i krana berarti jamak bena sintaini ing dalem antane tasnya loro fi ma dalem perkara wa kang tema kal kalimatul wahidah kok kalimat siji. Maksudnya Aisyah wa Hafsah kan dua orang kan? Yeah. Mestine qalba kuma. Mestine cara redaksi apa? Qalba kuma. Napa? Qalba kuma. Tapi kok Allah pakai kulub padahal hanya dua. Karena lafadz qalba kuma itu berat apa? Coba jajal faqat sogot. Nah, cara gue ngapalo kan yo angel balen. Intatu ba ilallahi faqat sogot qalba kuma kan yo ora enak. Wong sing enak wae muni prapal. Jajal intatu ba ilallah faqat sogot qalba kuma kan gak enak. Enak apa? Qulubukuma. Serai iso mikir, susah kiai ini wis mikir, wis suruh. Bener pangeran titip aku, mergo titip ngene-ngene iki ya. Tinggal ngomong, Gus. Iya. Tangen-angen aja ora ono zat apik kok pangeran wis top tenan pangeran. Sing lelaki ya ben lelaki, sing perempuan ya ben perempuan. Enak wis pangeran wis ngadepi lelaki wis disizina lina suku syahwat ya pertama ya minan nisa. Sing wedok ya tetep ngamuk wis. Pokoke enak apa? Pokoke ilmu ku cukup. Makanya saya takut Islam dipimpin orang soleh ning bab itu. Karena orang soleh itu ilmunya tidak cukup untuk ngawal Islam. Ilmu yang cukup itu masyhur. Nah, kalau nanti mau tentang kitab usul fikih, bahayanya orang soleh itu ibqaul am ala umumi, dan itu bahaya. Ini ngendikan Imam Ghazali bukan saya. Dan kalau ada orang mengibqakan umum ala umumi fadzalika li jahli, itu mesti cah bintu, soleh lah mesti cah bintu. Coba kita ini pernah trauma mbek jenenge Khawarij. Khawarij itu wong soleh. Wong jare Nabi nak nyifati Khawarij, ibadahmu lah Abu Bakar, ra papane wong Khawarij. Abu Bakar pasti sing didhawuhi Abu Bakar. Ibadahmu ra ono papane wong Khawarij, tapi kurang ajar takok jare Nabi. Ngafir-ngafirno wong ngene-ngene. Tapi kalau ilmu kan cukup. Kalau ana wong ora tau tahajud, gak tau dalail, gak tau qobliyah, gak tau ba'diyah, gak kowe-kowe. Cara ilmu kan cukup. Memang sing wajib mau salat limo. Selesai kan? Selesai kan? Ya ilmu cukup semua kan? Ana wong ngaji ngene iki kan asline pelarian. Yes irtikabu akhafid dararen. Timbang ning omah raine kena piring wis ben ngaji. Cukup kan ilmu nggo analisis cukup. Ngaji. Cukup kan? Ilmu cukup semua. Ayo misalnya fikih rabi kesunatan perawan ta rondo. Perawan kan? Tapi Jabir rabi rondo ya ono contone. Ilmu cukup. Golek contoh Joko untuk rondo ya ono, Joko untuk perawan ya ono. Judul lek rondo. Ilmu iku cukup. Tapi nek kowe nganalisis mbek soleh. Nabi ngongkone perawan kok rabi rondo aliran opo iku? Ya aliran payune iku kok bisa. Ruwet Mas. Nganggo dalil senana. Hasud. Wah kalau ilmu itu cukup semuanya. Mane dawuh Imam Ghazali iku jogeman Islam dipimpin wong soleh, kudu wong alim sih. Soal kok ana salah wis gampang lah, sementing alim sih. Karena ilmu ini cukup. Contoh paling ekstrim ya, kowe ora usah mlebokno ati. Contoh paling ekstrim. Qaulul haq tetap hakun. Sampai Nabi ngendikan mangqala la dakhalal jannah. Nabi ngendikan wa in zana wa in saraka. Andai kan Islam di bawah soleh, wa in zana wa in saraka itu tidak Islam. Karena zana saraka itu tidak soleh. Artinya ning bab ilmu, kalimatu haqqin ya ben tetep kalimatu haqqin. Ayang kana kok itu siapapun yang ngomong itu harus kita terima. Ojo pepe ana wong lele tapi kita tahu maling, kowe korupsi. Ojo Islam, enggak ada begitu. Tetap oleh apa? Islam. Tetap karena ilmu tadi. Ya sudah, ngaji itu ingin tahu itu kebutuhan. Sudah, meskipun akhirnya ya tetap begini ini. Ya, jadi ilmu misalnya kayak bojomu cemburu ngamuk, ya normalnya wedok cemburu. Engko bojomu ya ora usah sok-sokan harmonis. Wong lanang ngerti dhuwit ya polah wis iku ya ilmu. Lah ya iku ya ilmu apa? Wis ngono sama-sama itu ilmu. Lah kok kowe nek polah bojomu ngantem piring iku ya analisis ilmu. Ilmu pecah piring. Ilmu. Lho kan iso dianalisis. Kan gak mungkin kowe wayo terus bojomu matur nuwun, Mas kan ya ora. Iku bung jigit. Hoak cerita niku hoak. Nggih. Tarik penting gak konangan. Teori ilmu gak mungkin gak konangan. Wong kawin itu harus dimaklumatkan ke keluarganya karena butuh wali kan. Lah wali yo bangga dhe mantu ustad misalnya kan akhirnya kan itu satu. Kedua, andekan suami sirinya tidak ustad, wali kan juga takut kalau anaknya dikecil wong nakal kan. Terlantar. Gak paling gak disangka wong nakal Mas. Ono wong lanang rono kan akhirnya tetap ngumum no gak wis dinikah kan. Ora bal-bal. Ya lagi-lagi analisisnya juga ilmu. Nah, mulane aku seneng ambek Quran seneng dianalisis normal. Nabi ya dibela pancen lelaki. Aisyah Hafsah cemburu ya dibela. Enteng cara pangeran enteng. Lah saiki wong ora seneng ilmu akhirnya ruwet. Oh, milih tokoh kok milih akidah iku ora ana ilmu. Wong saiki saleh wis ben iso ora saleh. Sing biasa merakyat suatu saat iso ora merakyat. Sing sombong iso wae suatu saat merakyat. Sing roh sapa wong wa in adri. Lho masalah dilakon dawuh Sayyid Hasan ketika ngadepi Sayyidah Muawiyah kan wa in adri la ala fitnatul lakum wa mataun ila akhir. Masalah sosial itu kita ndak pernah tahu. Sawangane ngaji kulaan. Didol, sawangane ngaji pelarian kan tidak pernah tahu. Ya sudah biasa wae mah. Biasa cara kula nu ilmu cukup untuk nganalisis apapun itu. Cukup. Itu kan masyhur pas Sayyid Hasan nerima Muawiyah itu kan penggemar asobiyin, orang yang sangat asobiyin. Sayyid Hasan kan enggak terima. Sampai manggil beliau tidak ya Sibta Rasulullah tapi ya mudillal muslimin. Orang yang bikin hina, masa sekuat kita harus tunduk ngalah mbek. Ya, jare Sayyid Hasan La jare wa sing inamad dalil al asi sing ino wong tukang maksiat. Aku ngene iki hiknan li dimail muslimin. Ono maca haknan li. Aku ngene iki sing penting gak ono pertumpahan darah. Jika menurut Allah yang hak itu Muawiyah, memang dia yang berhak mimpin. Jika menurut Allah yang berhak saya, hak saya tak kasihkan. Tiga enteng. Terus ketika, tapi nanti akibatnya gimana? Loh, masalah sosial saya ada tahu. Terus beliau terakhir menutup khutbahnya wa in adri la'allahu fitnatul lakum wa mata'un lil akhir. Kalau masalah sosial gitu, presiden siapapun kita tidak pernah tahu. Sing dhisik merayat iso rubah, sing saiki apa sok-sokan kuasa sok ben rubah, semuanya enggak pernah. Sing kiai dhisik qanaah. Tahu qanaah ya iki tahu. Tahu Mas, tahu. Tahu asal rabi seneng yo tahu. Tahu konangan. Tahu konangan. Saiki yo kenapa hanya satu? Masalah sosial itu pokoknya wa in adri la'allahu fitnatul lakum wa mata'un ila. Ya sekarang dongae qala rabbikum bil haq. Apapun yang kita alami semoga dunia itu tetap ono barang napa hak. Ya barang hak la ilaha illallah ora penting ke menang tak kalah. Wong kula dadi kiai ra selawase ya tenang. Kula sering ada bojo kula anak kula urip kok wong awam. Kula mboten sombong ngani sakniki kula ndamel anak kula biasa dikangken anak kula iki biasa. Wis standar awam kula urip. Ya dadi tokoh ra tokoh iku tenang, urip iku biasa. Biasa. Ora perlu ngedol biasa. Saya Ya, pokoknya kowe kudu seneng Allah mbek Rasul. Dadi donya didesain kanggo al-arad al-basariyah. Soal gawa hak ya gawa lah jenenge urip iku ya ana sidik amanah tabligh fatun. Tapi manusa ora usah rubah. Watak lelaki nak arung mapan ya payu rabi tok wis seneng. Nek wis mapan ya berulah. Wis jelas iku. Ya sono kuwi donya jare to. Is biasa wae, roh donya iku biasa. Wa in tadharu lamun nglawan sira loro fi dhami ta'saniya fil asifi dha fi qira'atin bidunia. Ay tata'awana tegese saling tolong sira loro. Mergo Hafsah mbek Aisyah iku mitra koalisi apa? Hafsah mbek Aisyah iku mitra. Saling koalisi alaihi ngalahno ing atase Kanjeng Nabi. Wong Nabi kuwi wong wedok ya meneh nek trimo kiai, trimo habib. Nabi Sayyidul Awalin wal Akhirin. Iku do bojone rapat piye carane ngalahno Nabi. Alaihi ku melarat ing atase. Tadharu ayo rembukan piye carane naklukno Nabi. Nabi lho iki. Ora kiai, ora habib, ora gus. Nabi. Nek jenenge wong wedok iku sampai segitune. Lah kiai. Kok mau balik? Ya jelas to. Tapi terdek wa in tadhara alaihi maknane ta'awana ali an nabi fi ma ilm perkara ya kang ora seneng sapa nabi mau dadi dipeksa. Ayo koalisi, piye supaya nabi digawe gak digawe pisah mbek Maria. Ben dekne ora duwe kesenengan, awak dhewe rival, Maria rival. Itu kan koalisi ngilangi apa sing disenengi nabi. Lah nabi gak suka mbek koalisi iku ngilangi jatah sitok kan paling. Wes, maksudnya lelaki ya ben tetep lelaki. Ayun nabi fi ma in perkara yakrau kang ora seneng sapa nabi. Ma fa inna wa maula. Fa inna wa mung kasatuna wa huwa ya wa faslun te huwa dhamir fasl maula bundarane nabi Nasiru wa Jibril wa salihul mukminin. Dadi urusan ngaramno Maria wae nabi wes anak kue-kue ora setuju nabi tetep oleh ngumpuli Maria. Allah nyiapno pengganti yang lebih baik lho. Dadi awalnya belok selera lelaki kuwi nganti. Dadi selera lelaki sing ngene-ngene iki yo dipilih pengira. Tapi nang nak ora nabi yo asal wani, wani akibate. Wong asal wani dunia perpiringan wae. Dan pengusiran wae. Pengusiran. Lho, cemburu ya dikek ya pengira. Tapi pangeran apik tenan wis top tenan pangeran wis. Ya banget tenan pancen sing gawe mesti iso ngilani solehmu sepiro terus setia mbek bojo iku sepiro iku muddata fakrik. Mesti kilani mbek pangeran ki setia iku di muddata fakrik. Ada ukurane. Ono ukuran pangeran sing rai-rai ngene iki anggere cek kere ya. Anteng mapan sithik. Pangeran iki mau muddata fakrik. Iki piye lho Mas kok dadi kene iki. Biasane nak melarat iki jadi setia ya. Nggih. Iya, setia. Kowe kere setia. Tambah kere tambah setia. Melas. Tapi wong wedok ya lucu Mas. Nak bojone kere diwamuki. Engko mapan kepen wayah ya diwamuk. Aduh. Gak parah ndi. Diamuk kere mek diamuk kepen wayah. Parah ndi. Pengen wayah. Parah di. Cara bandinge piring nemen ndi Mansur? Waduh, Gus. Waduh ayo. Piye ngamuk bojo lanang melarat ambek kepen wayah nemen ndi? Wayah ijma ya. Ayo wis. Aduh. Sing gagal wayah. Fa inna wa maula wa Jibril wa salihul mu'minin Abu Bakar wa Umar radhiyallahu anhu maktufun ala mahali ismina di atafna mahali ismina fayakunu namangka ana apa kabeh iku nasirihi nulungi Kanjeng Nabi. Dadi Kanjeng Nabi nak digruduk ora oleh wae dibela Allah Jibril wa salihul mu'minin. Ya tuke malaikat badha dalika sampe kabeh badha nasri lawal badguri niku dhairu niku bela. Zuharau tegese bela kabeh awanun tur bela lagu maring Nabi. Binasri ing dalam nulungi Nabi alaikum mangalah nang atase sira. Ijek diancam mbek pangeran asa rabbu intallaqakunna. Iso wae pangeran nak Kanjeng Nabi megat PKB tolakon Nabi azwajahu ayyub dilahu atau ayyub dilahu bitasdid ayyub dilahu tafi ayyub dilahu kira iki ta ayyub dilahu azwajan ing pira-pira bojo khairan kang luwih apik mingkunna khabaru asa wal jumlah jawabus syarti walam yaqal lan ra tumiba ba tabdilu penggantian ya adamu ku isarti krana ora anane tumibane syarat mergo ora ana sing luwih apik timbang garwane Nabi sing saiki. Tapi Allah saking dukane aku gampang golekno pengganti nak kekasihku mbok musuhi. Ya mergo mau selera lelaki kok mbok lawan. Tapi Allah yo bela kekasih oleh wayo, tapi Allah yo bela wong wedok nyatane ora digenti. Pangeran iki kan gak digenti kan. Ora terus Hafsah mbak Aisyah diganti yo ndak. Tapi Nabi ora oleh terus ngeduwi Maria. Tapi sing iso ideal ngono iku Nabi. Maksudnya ya tetep untuk Hafsah, untuk Aisyah, ya tetep untuk Maria. Ki aja ngayal. Ngono. Muslimat Islam kabeh mukiroten tegese ikrar kabeh bil Islam mukminatin mukhlisatin ikhlas kabeh qanitatin mutiatin terus ahli taat kabeh abidatin terus ahli ibadah kabeh saihatin terus ahli poso soimatin muhajirat ahli hijrah saibatin terus ahli rondo-rondo apa rondo apa imanane apa saibat apa donat yo donat mosok manane rondo iku donat sabar ya, sabar tuh. Tapi jelas Quran aja bakas rodo. Quran ada bakas rodo ini Bu, sayyibatin oh. Bab karon dan pira-pira perawan. Sebagai donat. Pokoke pangeranku top, wis pokoke pangeran top. Watak lelaki ya tetep, sing watak perempuan ya ben. Wis kabeh udah anggap normal. Ya ayyuhalladzina amanu jaga sira kabeh anfusakum wa ahlikum kabeh naron ing sangka geni bil hamli kelan dorong ala taatillah. Keluargamu jaga ben gak mlebu neraka. Carane piye kon taat? Sing neraka wau aku duha kang te urup-urupane nar ku anasu manusa il kufaru sing kafir kabeh wal hijaratu lan watu. Dadi urup-urupane neraka iku watu. Kenapa kok iso kaasnamihim kok berhala-berhalane kufar minha saking hijarah. Manane yakni minha kaasnamihim minha yakni annaha. Kaasnamihim kok berhala-berhalane kufar iku sok ben ya minha sebagian sangka nar, yakni annaha sak temene neraka yakni apa ya bener. Iku mufritatul harrati banget panase sampai tataki du iso urup murup apa neraka bima dzukira. Bima kelan perkara iki disebut apa ma. Maksudnya ngene lah. Api nak melip-melip dicebloki watu kan apine sing mati. Tapi nak api banget gedene cebloki watu, watune melok murup. Dadi wakudu anasul jaro iku iso mbok bayangno tingkat panase neraka. Watu dicemplungno melok mekan. Nah, nek penjajal. Lah, bar bakat babon bakat neraka. Artinya nek kowe katut babon berarti ya aja ngono. Ora usah ngono, biasa wae. Iki ganti pasal ngono anggap ae. Lah kanari dunya ora kaya neraka donya tataki tumurup nari dunya bil khatam lan kayu bakar wa akhilan sepadane al khatam. Ora seru neraka. Geni kok nganggo kayu tok ora seru. Seru nek surup-surupane. Waduh, iku saking panas. Alih kang ing atase nar malaikat ente malaikat khazanatu tegese penjaga nar iddatuhum tisata asyar kama sati fil mudaththir. Dadi penjaga neraka jumlahe 14 apa 19 kelompok ilatun kang kereng-kereng. Min walidil qalbi saking kerase ati sidatun lan keras-keras silbat sing dalam jotosi. Layak sunawah ora tau durukan semalaikat Allah ma amarahum ing apa kang merintahno sapa ing malaikat badal minal jalalah. Uti lafat ma amarahum badal min jalalati saking lafat Allah layak suna amrawa tegese ora durakane amrawa yafaluna ma yumarun lakone apa sing diperintah takkidun. Wal ayatu te ayatu takhwifun niku takkidun te iki dawuh dadi taukid penguat. Wal ayatu te ayat takhwifun ngekeki peringatan wedi lil mukminin anil irtidad saking murtad. Walil munafikin lan maring wong munafik al mukminin kang mu iman kabeh bi alsinatum dengan lesane munafikin lesan-lesane duna kulubihim. Dadi ayat iki peringatan sing wong mukmin aja murtad, sing munafik sing imane mok lesan tok saiki usahane imane nganti tok ati. Ya ayyuhalladzina kafaru la ta'tadiru jajae alasan sira kabeh al yauma ing iki dina yuqalu lahum dalik. Den ucapno lahum dzalika dawuh la ta'tadiru yaum inda tukhuli nalikane manjinge kufar annara ing neraka eli annahu. Krana sak temne iktidar iku layan fa ora manfaate wa iktidar kum ing sira kabeh. Kowe nek mlebu neraka mlebu wae ke alasan apa wae ora ditampa. Mergo di kesempatan urip ning donya suwi mestine ke iso mikir di sing hak di sing batil. Innama tuzana mesti diwales sira kabeh mak ing apa iku tumano sira kabeh tak maluna kon sira kabeh jazau kelan piwalese mata malu. Ya ayyuhalladzina amanu tubu tobat sira kabeh lawa tobatan kalbat nasuhan kang tenanan bi fathin nun nasuhan wa dhammiha nusuhan. Sadiqatan tegese kang bener bi ala yu adam apa ila dambi ora den balen apa ila dam bareng dosa wala yuradu lan ora den karna apa laudu bali ilahi maring dambi. Asa menawa sapa rabbukum tarjiatun utawi asa iku ngekeki arep-arep takoku kang tumiba apa tarjiah. Maksude senajan to menawa-menawa tapi sing ngendikan menawa-menawa iku Allah mesti terjadi. Kena tobat tenan yang terjadi pasti apa? Iku ayu kafiru angkum saya hatikum elek-elekmu disepuro idkhilakum jannat basatina tegese pira-pira kebun tajri min tahtil anhar yauma la yukhzillah. Akhirat iku apa? Akhirat yauma la yukhzil ndam dinane ora nginakno sapa Allah bidkhalina kelam bono annabi nabi waladina amanu ma. Akhirat itu ukurannya apa? Di hari yang Allah memperlihatkan para nabi dan orang iman ora mlebu neraka. Jadi kowe ngrasa akhiratem iku tenanan nek wis ngliwati neraka. Mahu nur walladzina amanu wa sertane nabi nurhum te cahayane para nabi lan para alladzina amanu yas'a baina aidihim kowe ning akhirat sok ben dipandu nur. Dadi angger raimu ana nure berarti calon mlebu swarga. Nek wis peteng ya innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Mergo malaikat iku ana instruksine ngono. Pokoke angger sing gak ana nure garuk, sing ana nure ben lewat. Dadi sime ya nur iku apa? Nur. KTP-ne sime, paspore ya nur iku angger ana nur ya lewat. Wis ngono ukurane iku karena itu yang mandu nuruhum yas'a baina aidihim ay amahum dengar kabeh wa yakunu bi imanihim kanan ngarep ana kabeh yaqulu rabbana asmim lana nurona kados dongane Nabi Muhammad al faqi nuron min tahti nuron wa an yamini nuron wa an shimali nuron terakhir waj'alni nuron. Padahal pertama Nabi ngendikan fauqi tahti amami khalfi shimali yamini terakhir waj'alni nuron. Yaquluna padha dawuh sapa kabeh mustanafun rabbana atsmim lana nurona. Dadi nabi sing wong sempurna mawon ndonga ana nur mimbaini yadaya mimbaini khalfi sak teruse terakhir napa waj'alni nurona. Iku pengganti kata rabbana atsmim lana nurona. Rabbana dumurane kita asmi kula aturi nyempurnakno panjenengan kita nurona ing nur kita ilal jannah maring swarga. Wal munafiqun te wong munafik yatfa umati apa nuruhum cahayane munafik. Dadi sempat di cahaya piye-piye diman sithik-sithik, sempat kelip bareng dienggo mlaku mlebu swarga ora cukup mati ning dalan. Kaya ilmu mbok nggo mulang tenan ya ora cukup, nek nggo pidato nempel-nempel cukup. Nek nggo mulang urut ya ora cukup. Nek nempel cukup ya? Cukup, Bang. Nggo nempel-nempel cukup ya. Kan mau jupuk sing pasaran-pasaran itu kan. Ya sing jebet-jebet ora ya. Ya nek nggo pidato cukup ya? Cukup. Tapi nggo mulang rutin ora cukup. Hasut temblo. Lah pidato ora cukup ya, mek sing disenengi, Mas. Nggih. Enak. Sing enak. Ah, nak mau ulang koyo ngene kan nurut, cocok ra cocok itu. Ayo, Gus. Iya, kok iso kon goreng. Waqfir. Lan kula aturi nyepuro panjenengan margi kita Rabbana innaka ala kulli syai'in. Ya ya Nabi Zaid merangono sira al kufar misale bisa wal munafiqin munafik. Tapi nak sing kono merangi kowe ora mung kono tengok-tengok perangi yo aja. Mergo ayatnya jelas qatilul ladzina yuqatilunakum, merangi mereka yang merangi. Wong tengok-tengok parani wong ngawur. Bil sani lan sora kejadian hujah. Wa lan kerasa sira alih ngatasé kabeh bil ndihar kelan nyental maktilan genting. Wa ma'wahum jahannam wa bi'sal utai panggonane kabeh nak jahannam neraka jahannam saling ku elek banget almasiri apa nggon bali ya utai jahannam. Berbagai contoh sapa wa matan contoh ladina kafir imra'atan nuh imra'atan lut. Mulane bojomu ora nurut ku jek enteng. Bojone Nabi Nuh ku ya ora nurut. Bojone Nabi Lut ku ya ora nurut. Padahal iku ora trimo kiai tapi nabi. Iku ya dicoba di bojo gak nurut. Jelas. Jelas. Kana ta ana sapa imra'atun Nuh lan Lut iku tahta abdaini min ibadina sholihain iku sing lanang ya saleh kabeh. Tapi faqanata huma moko ngene bojo loro huma ing Nuh lan Lut fiddin dalam agama itkafar kowe ora kak fiddin sik enteng mok ngongkon nyapu tok. Ambek Isa enteng dol iku mono enteng. Itkafarota krana kufur sapa imra'atun Nuh lan imra'atun Lut. Wa karana ana imra'atun Nuh wasmuha Wahilah iku taqul liqaumi innahu majnun. Mas yo bojomu biasa to mriko. Bojomu nek ngamuk kowe biasa to mriko. Oh, cedian. Berarti kowe wis koyo Nabi No. Gak bojomu nek pas ngamuk piye? Redaksine piye? Gak piye. Ora waras. Nek ora waras jelas. Gak jawab. Jawab jujur. Wong gendeng. Sing sering bego. Bego, wong gendeng ora waras. Apa nane? Napas ngamuk, gak napas ngamuk. Stres. Wong pintu ya sing sering. Stres. Sakit pas ngalami kabeh. Jebule akeh. Ya stres. Gak sing ngaji ning kene ngalami ngono pirang persen dari sekian. Ono 99. Apa gendeng gak waras? Stres. Edian. Gak le muni edan tak edian. Gak tekanane piye? Tekanane piye? Pintu. Apa? Wis bias. Wong lanang. Kok do sakake ngene lho. Iki wong lanang opo? Wong lanang nyapu. Yakin Kanjeng Nabi ku seneng ora umat yo do guyu. Seneng Nabi nek ora umate seneng yo melok seneng. Jadi bojone Nabi sinten Nuh yo. Nak ngomentari Nabi Nuh innahu majnun. Ya alhamdulillah do padanan apa. Wa imra'atul Lut wasmuha wa ilah tadullu qaumahu dujono sapa imra'atul Lut qaumahu ala jafri ngatasi tamu tabune Nabi Lut itnazalu nalikane idza nazalu apa itnazalu idza apa it nalikane tumurun sapa tamu-tamu bi Lut laltang untuk bengi bi iqadinar kelawan ngurupno geni wa naharan uturina bitadkhin kelawan gawe api-apian to kelawan beluk. Masyhur kan Nabi Lut itu duwe kaum sing ngalami kelainan seks. Lah iku nak ditamu, lah pangeran di sana nguji wis ngerti kaum Nabi Lut seneng lanang ganteng, malaikat itu kon macak. Macak lanang ganteng. Pangeran jan senengane nguji. Wis ngerti nak rawan kecoba dikirimi MC, Mas. Wis ngerti kiai pas-pasan nah, lho kok dikirimi MC. MC iku pangeran jan senengane nguji. Wis ngerti kaum Nabi Lut ngono ya dikirimi wong kan. Mergo pangeran itu seneng nguji. Wis gagah brewokan ya nyapu. Pancen pangerane iku seneng. Wong ngerti selerane perawan tuke ya ros. Warga pangerane iku seneng apa? Nguji. Ya Pak kabeh iku ujian. Asut. Iku piye coba payah iku. Gak termasuk berat ta ringan. Berat apa ringan iku? Berat apa ringan? Gak berat ya? Berat ya? Lah perawat kok kayak rondo. Iku berat ta ringan ya? Berat. Berarti nak kuat hebat ya? Kuat hebat. Ya ora diuji kok. Ujian. Lah kowe kepen rabi ora rabi kuwi ujian. Aduh. Judulnya sabar terhadap ujian. Aduh. Soale pangeran iku top wis. Kowe golek contoh penak ngaji ku sempurna, ana Kang. Biasa diamuk bojo Nabi Nuh sing nabi. Ya, kowe darani bojomu edan, Nabi Nuh darani edan. Enteng. Pokoke bener, sebenarnya Imam Ghazali sing iso ngawal Islam itu ilmu. Soleh urusan masing ilmu. Saya ngandel aku. Gak sembunyi gak ilmu. Mulane kula nu suwun nang ditetir khidmah teng Menara Kudus. Piye dhisik Mbah Sunan Kudus gelare wali ilmu.